Aduh, kenapa tadi mau? Waduh, tiwas ganti training barang aku. Waduh, iki piye iki? Iki wis kebaca tak takoni, jauh omongan sih terus. Diulur waktu nengko naik mari asikate terus. Oh iya, iya. Ning tenan lho, iki mak krucuk ngono terus. Mbah napa iki terus? Waduh, tak jagake. Jagake dengkulmu ngono. Lara wetenge kok dijagake. Nyuwun sewu, Den. Perkara kula ajeng mangcekel, perkara kula ajeng mangrangket, monggo. Kula mboten ajeng selak. Ning nuwun sewu. Sampeyan ngadili perkara niku aja mung nampa pelaporaning sepihak. Ning pihak yang kedua kaya kula niku ditampa pelaporane. Kedadiane piye? Kanane piye? Awal mulane piye? Niku panjenengan kudu iso nampa. Nek sampeyan ora iso nampa, napa sing kok landake sampeyan mung bela karo Sinten Prabu Mandura, sampeyan niku nuwun sewu ora iso ngadili. Kanthi adil lan bebener. Lah perkarane apa? Nah, nek konten niku jenengan kudune adil. Perkarane kula tak ngatur. Terus sak niki niku dung juru iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Ya nek Sinuhun Darawati tenan, nek dudu omongane Bagong niku lho piye bener. Wah ning Sinuhun Mandura wis ora sronta. Petro kantong bolong Bagong ketibal 27 pengelok-kelok mripat. Mong kere, mong batur. Wani marang Ki Prabu Kresna. Bagong mboten wangtun wangsulan terus kula wangsuli apik-apik. Pangiran sing suwun. Sedaya niku iso dirembak iso di gawe apik digawe becike. Terus ning malah muni ngenteni. Petruk bali. Kondo karo bapakmu, kondo karo bapakmu Semar. Wong sekeng wong ora duwe wong mlarat arep bangun kayangan iki bapakmu gablek apa? Kon ngilo karo jengle. Mangriyen. Nek perkara kula dunek unekke Petruk wong kere mboten apa-apa, kula lakoni nek kula wong kere. Ning bareng nyandak Semar, Semar niku bapak kula. Anane Petruk oleh penengalan padang niku mergo Semar sing mijekke robak sing simbok. Ngoten. Dadi nek bapak kula menika dina, bapak kula DC, kula ora entuk. Ngendikaning para sepuh, bapak menika tangan tengene sing gawe urip. Wani karo bapak niku padha karo dosane padha karo wani sing gawe urip. Nek bapak kula dunake ngonten iki kula ora trima. Ha kula nesu. Ha coba sampeyan sakniki nek mlaunekke Antasena, anake Werkudara. Wong drogak-drogok. Unah-unuh kalur ngidul. Ora iso nggodhok, ora iso basa. Piye rasane? Aku nesu. Padha aku, Mas. Aku ya kaya prasamu ngono kuwi. Lek kula wani karo Prabu Baladewa niku mergo kula mbelani bapak, ora mbelani awak kula dhewe mboten. Ning kula mbelani bapak Semar. Oh ngono to. Heeh. Eh anu iya, eh anu nggih. Lah nek pancen lakoni ngono kuwi sing luput dudu kowe, Truk. Sing luput Siwa Mandura. Lah gene menjane iso menggale. Srodo penak e weteng ku, Truk. Mari kok, mari ya. Tak gue ngentuk matus semua. Hilang angine. Wis waras, waras biye. Sikat saiki. Wis rasa-rasa. Kisono rembuk sing apik. Syukur. Aku ya siap kok. Ya wis, pokoke siap terus mergane ora ming iki. Loro karo kanca, turun-turun cukup bakal tekan kene. Heeh, aku siap. Ya. Karane. Wah. Ngerti yo ngono aku ora srengen karo kowe. Aku ora getak-getak karo kowe, Petruk. Yen tak pikir luput Siwa Mandura. Ha kene iso menggalih. Malah yen perlu aku ora bisa do nyekel karo kowe, ning kowe tak bantu. Carane bantu? Lho kok dibantu sebabe sing arep nyekel kowe ora ming aku. Sinten? Kakang Garukaca, Kakang Antaraja ya didhawuhi nyekel kowe. Waduh. Siap lho, Gong. Sik, sirahku migren iki, Truk. Migren ini tak pacul sirahmu men mudarisan ngene. Ku anggere ana bahaya kok lara, anggere aman kok tentrem. Nek kon mangan waras, nek kon nyambut gawe masuk angin. Ora, Truk. Cengengesan ora. Ora sembodole ganti training barang. Siap wis to siap aku. Lah terus ning nek Kakang Garukaca tekan kene, nek kowe diajar kowe aja males yo. Lah terus mudar. Oh diajar kok ora males. Mergo ngenggonono kowe batur, kowe bekti karo bendoro. Ning nek kula dipolo ya kula lara. Nek lara tak tambani. Nek mati tak uripke. Kowe lah ngeleleng iki. Ngangge napa? Iki banyu sungut iki tak peres metu banyune ingsun nambani wong lara nggo uripke wong mati. Wis aja kuwatir, nek lara tak tambani, nek mati tak uripke. Anu wae, Truk, mbane wirawiri kok netel wae. Sing didetel sungute kuwi.
dadal dengkul matos kuwi. Iki ora pasangan. Wah, wow, tak kira nek variasi. Padake mobil ora. Dikai variasi, tak kira nek templekan e. Ora templekan, Bagong. Nggih, Mpun. Wis ngono wae ya, Truk. Nggih. Ning aku weling, aja dikapak-apake, aja males sakaremu nggonmu medeni Kakang Garwoco. Nek kowe diajar aja males, siap. Tenan ya, Truk. Oke, oke. Pun kula lakoni, kula lakoni. Wis aku tak ambles bumi. Sik. Sampean bantu ning ketoke ngapusi. Lho, kok ngapusi? Lah nek sampean ambles bumi, kula ora ambles bumi e. Lek nyelok piye? Bagong kon gendruk lemah ping teru. Engko aku jedul. Gong, paham, paham. Koko Prabu jimat semban kulo. Koko Prabu pengayoman kulo ing Dwarawati. Rahi poro nyamarto ngaturaken pasegan ponokrami kunjuk sanda pepodo paduka kanjeng Koko Prabu jimat semban kulo. Koko Prabu pengayoman kulo ing Dwarawati. Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat mangistungkur wayah betul jagat nunggih yai. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Raka Indrawati. Dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Jayi Prabu Ngamarta. Asong paseganipun Madya Jayi Prabu sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah. Namung kepareng ngupudya astutinipun ing Raka Kunjuk Ngersa Madya Jayi Prabu kadang kula ing Ngamarta. Jayi Prabu Darma Kusuma. Kula pun dicundhaka panglingga murda. Amawahono kabagyaning gesang kulo Koko Prabu mboten langkung kasekecakno anggen jengan dikolenggah. Kawula nom sampun mboten kirang prayogi wisawanipun ing Raka Indrawati. Dinten sak mangke menika wonten Mraja Ngamarta, Yai Prabu Darma Kusuma. Sumawono paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Sarawa paduka Kanjeng Koko Prabu, kula ngaturaken karaharjan ingkang rayipun Puntadewa. Koko Prabu Baladewa ing Mandura. Ih, jagat wasesane ku Bathara Wayah, Bathara jagat Patih Indra Jala Dewaku. Ih, Yayi. Tansah pinangan ing kawidadan niring sambikala sawanipun ing Raka ing Mandura. Mangga widodo niring sambikala durga mendhak kala sirna. Namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ing Raka Kunjung Ngersa Paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta. Yayi Prabu Darma Kusuma. Kula pundi nggo jimat paribih dayanana ing kasantosan mboten langkung kasekecakno anggen jengan dikolenggah. Koko Prabu sampun mboten kirang prayogi wisawanipun ing Raka ing Mandura. Dinten sak mangke mriku wonten Mraja Ngamarta, Yai Prabu Darma Kusuma. Wah, Kresna kakangku, aku ngaturake sembahku katuro. Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Werkudara. Yo. Siardi ngaturake sembah kawan pun Kakang. Yo pancen kaya mengkono. Werkudara. Nggih. Yen peranganing para nayaka punggawa negara Ngamarta munggahe Yayi Darmaji ngaturake sembah kawan pun Kakang tak tampa kanthi lega-legawaning penggalih. Nanging sing gedhe pangapuramu yen to Siardi ngaturake sembah kawan pun Kakang ora tak tampa, Werkudara. Apa aku duwe luput? Ya to pancen aku mbok anggap salah. Dunungno salah ing kono apa? Kandhanono aku luputku nggon endi? Upama aku kudu nampa pidana bakal tak lakoni. Yen pancen Werkudara salah karo Kresna kakangku. Werkudara, piye? Aja kadu ati kajron penampa. Yektine sira Yayi ora luput tumrapun Kakang. Nanging kabeh para kawula sak negara Ngamarta iki padha prisa. Ora ana ingkang wajib mbok sembah kejaba mung Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci. Lah kok kadengaren temen dina iki sing diatur kesembah kawan pun Kakang, mongko aja ta jamak lumaring menungso, nadyan dewa wae ora bakal kuwagang, sarta ora bakal kuat nampa sembah Werkudara. Ning kok kadengaren temen dina iki sing diatur kesembah. Mengko gek-gek sawise pun Kakang nampa sembah ing Siadi, ana apa-apa ingkang tak sandang Werkudara. Mula murih slamete pun Kakang ora nampa sembahing Siadi, nanging
genepi tata kramaning kadang wredha tumraping kadang taruna. Pangestu ning Kresna wae tampan ana. Ora sudi. Kok ora sudi piye? Kowe ora gelem lompok sembahe Werkudara, monggo sembahku tak aturake kanthi lahir batin. Ning sebab apa? Kanthi mbok perceka kowe ora nampa sembahe Werkudara. Wong tuwa sing ora nampa sembahe karo taruna. Mengestu nono bocah nom pengestumu ora ndayani apa-apa. Mula aku ora sudi nampa pengestune Kresna kakangku. Iki lha dalah. Ngono to Yayi? Yo. Ya wis. Yen ngono ora ketang rada sesak rasaku, rada tida-tida penggaling nata Ndarawati. Sembahe Werkudara tak tampa tumuli pengestuku tampan ana. Wenehna ngono kapan-kapan tak jumpuke. Kusito pengestu kok kapan-kapan dijupuk ki piye? Kusito kowe iki jendhase tak pikir-pikir sing gawe perkara kuwi kowe Kresna. Werkudara ngaturke sembah kanthi lahir batin ora tok tampa. Mula ya wis member yen wangsulane Werkudara kaya ngono kuwi. Wis jelas tandha dadak digawe-gawe. Iki mengko ndak malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Sembahe Werkudara tampan ana. Werkudara? Iya. Sembahmu tak tampa kanthi lahir batin, pengestuku tampan ana. Oh, ndak gegem dadiake jimat. Lah, ngono ora is rampung to. Serangane kok tekan ndi-ndi ora? Boleh kakangku. Boleh kakangku aku ngaturke sembahku katur. Boleh kakangku. Wah, boleh kakangku. Kok Prabu? Nggih. Werkudara ngaturaken sembah kok mboten paring pangandikan pancen tak jarak. Lho kok pancen dipun jarak kados pundi? Si Adi ngerti dhewe. Asmaning Baladewa ki pirang-pirang. Baladewa, Kusumawaning Pinto, Balarama, Jaladara. Kakrasana, Karsana kuwi jenengku kabeh. Lah kok sirikanku disebut Sanggon-gon? Bule iki wis ngerti yen kuwi sirikane mun Kakang. Kok disebut Sanggon-gon iki arepe piye? Mbok yo matur sing apik. Baladewa Kakangku aku atur sembah. Ngono ra yo prayoga to. Werkudara? Iye. Apa tok jarak to? Jarak piye? Bule iki rak sirikane Kaka Prabu. Mbok yo aja diucapke Sanggon-gon to, ora prayoga. Ngerti to nek bule kuwi sirikane Kaka Prabu, aja pisan-pisan nyebut bule, sabat bule kuwi mau dadi sirikane Kaka Prabu Mandura. Nek Kaka Prabu kuwi diundang nganggo jeneng bule iki ora trimo njaluk tulung balen ana ping 1000 ngkas. Werkudara leren kok kowe bula-bule, bula-bule. Wah, Baladewa kakangku, Werkudara piye? Yen pancen ora sagu dadi bule. Kowe munggah nang kayangan kuwi gugato karo dewa. Lho kok gak karo dewa piye? Wong urip nang alam padhang iki sak derma urip. Mung sak derma nglakoni wujud apa wae. Kudune matur nuwun Gusti paringi urip karo sing gawe urip. Bungah susah, bejo cilaka, sugih miskin, wutuh lan cacat, kuwi kabeh peparingi sing Maha Kuwasa. Kowe diparingi bule kok ora ngakoni. Tegese kowe ora ngakoni karo sing gawe jagat. Wis rasah mejang. Malah murang karo wong gerang. Sembahmu tak tampa pangestu pun Kakang tampan ana. Tak gegem dadi aki jimat Baladewa kakangku. Padha diprayogakno anggone lenggah ning tatu ya Projeng Amarta. Yo Werkudara kaya ora kurang penak. Kaka Prabu kula ngaturaken sembah. Pangabekti kula kunjuk Kaka Prabu kekalih. Arjuna tak tampa pangestu pun Kakang tampan ana. Janaka tak tampa. Pangestu pun Kakang tampan ana. Kaka Prabu sembah bekti kula kunjuk. Kaka Prabu sembah bekti kula kunjuk. Kembar tak tampa pangestuku tampan ana Yayi. Yo nekula sedewa. Ndak tampa pangestune pun Kakang tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Niki kula pundi nggo jimat paripe dayana ning kasantosan Kaka Prabu. Kaka Prabu. Saestu damel gagap gugup kuragapan raos sing manah. Dene rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepuyan. Upami alit utusan gandhek sak kembaran. Agengipun utusan Ayoko Ndarawati bilih rikrenggan mangke paduka badhe kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Saestu kula nedhiangrake rata kencana kinaryo amethuk paduka Kanjeng Kaka Prabu. Saha nyawisaken hermawar. Kinaryo amiji nyampean paduka Kanjeng Kaka Prabu Ndarawati Kaka Prabu. Yayi, kula wonten timbalan ing adhawuh. Nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul buyut. Persasat kadidene kejugurkan Bukir Sari kelepaning samudra madu. Namung semanteno. Tata upacara ingkang prajaning mekaten menika kala wau boten saktepipun menika paduka pisungsungaken dhateng Raka Ndarawati krana
saking pangraosipun Kyai Roko ing Durawati pendak-pendak kula sowan dhateng Rajeng Amarta menika tan prabita kados dene wangsul dhateng Rajeng Durawati. Mila mangsa kula bincang menawi wonten wekdaling kemirunggan Yai Prabu sakula wangsa nedya tetinjau tedhak dhateng Rajeng Durawati kaicalma jiga kelawan pakewu Durgama sangga runggi. Durawati kareng kuwa kados dene Amarta. Koko Prabu, saestu adamel bombong raos ing manahipun ingkang rayi Amarta. Ing mekaten daya-daya kula cemadung dawuh. Menggah menapa ta wigatosipun dene paduka kepareng rawuh wonten Rajeng Amarta. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna. Nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana tuwin wadya bala. Koko Prabu, monggo kula kanthi manjing sak lebeting kedhaton. Pepanggihan catur neta kelawan ingkang rayi Amarta Koko Prabu, Yayi. Male-male menapa? Estunipun sowanipun ngroko ing Durawati wonten Rajeng Amarta ingkang sepisan. Tetinjo jiwananing kadang-kadang kula para Pandhawa syukur mangayu bagya sekeni jumuru dene para Pandhawa tansah kahayoman dening panguwasaning dat kang murwengdat dene dungkap ing ngangka kalih. Sowanipun ing Raka Durawati dinten sakmangke menika namung wonten masuka linaning penggalih. Paduka kadang-kadang kula para Pandhawa tamipun Madura Yai Prabu Darma Kusuma suka sabiyantu dhateng bot repotipun ing Raka Durawati. Pandhawa kedah saged damel pepadhang kamontranipun ing Raka Durawaka Yai Prabu Darma Kusuma wigatosipun namung kepengin nganti dhateng ing Raka Mandura supados dados saksi tama aturipun Yai Kresna ingkang tunjuk paduka Yai Prabu Samiyaji. Sangat boten kinten bilih negari Durawati ketaman pegebluk ingkang madhal saliring usada. Monggo nuwun sewu, boten namung ngetingalaken labatanipun Yai Prabu babar pisan boten. Namung sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa menika nampi ribet Yai Prabu Kresna ing saged ngudari. Pendak-pendak Pandhawa menika nampi pepeteng Yai Prabu Kresna ing saged damel pepadhang kawontenanipun para Pandhawa. Mila dinten sakmangke wonten rasuka lilaning penggalih kepareng sabiyantu dhateng bot repotipun kadang kula Yai Prabu Kresna, Yai Prabu Darmawaji. Koko Prabu, ingkang sejatosipun Pandhawa boten badhe selak. Namung gandeng Pandhawa menika boten namung punta piyambak. Klebet Werkudara Janaka tuwin kembar menika klebet piranganipun para Pandhawa. Mila menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun saha andangu dhateng kadang kula sekawan menika langkung prayogi Yayi Werkudara. Nggih. Munggo penemuning si Adi kepiye? Ora usah dadak nganggo lidah sinambung, si Adi wis midhanget apa kang dadi ngendikaning Koko Prabu Ndwarawati. Dereng antos paripun anggen kula nampi sedaya pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu. Menika mboten panglingkat dene sowanipun Panakawan Petruk. Semawon Panakawan Bagong Koko Prabu. Yayi, kula piyambak ugi martosi. Dipun menapak-menapak no Petruk menika tasih Panakawanipun kadang-kadang kula para Pandhawa. Petruk menika tasih Abdi Ngamarta. Mbok menawi Petruk sowan wonten wigatos tumuli katimbalana. Menapa wigatosipun Petruk sowan? Koko Prabu. Nggih. Panakawan Petruk sowan kaliyan Panakawan Bagong. Lah iya, pun Kakang wis ngerti. Nek Petruk wae nadan wujuding Panakawan ngerti tata krama unggah-ungguh. Piye tata kramane ngadhep marang Nalindra? Piye to unggah-ungguhe ngadhep marang Nalindra kuwi Petruk wis ngerti. Coba to saiki gagasan. Bagong ki laku dodhok ya ora. Nyembah ya ora, ratu dijak salaman ki anggape apa? Gong, aku ora iso mung ruruhe to. Melu kena ning tata krama. Aku lek ora tata krama nggon endi wis? Ratu kok tak jak salaman. Kok sik to? Saiki tak matur nesanipun Prabu Darma Kusuma, matur matur apa? Sinuwun, Bagong kepiye? Sampeyan gerah penggalih kula jak salaman. Ora Bagong. Lah kuwi do dirungokke. Wong sing dadi ratuke tak jak salaman santai wae kok. Wong liya do geger iki ngopo? Wong ya derajate padha. Deke karo aku ki mung daya. Padha-padha entuk wedang segelas. Kok rame lho, Gong. Sing elek iki sinuwun Mandura. Ora peduli. Aku nang kene iki nang gone juragaku kowe. Juragamu sapa? Ndara Pandhawa ra juragaku to? Bagong. Nun.
ning kowe kudu kok tata krama. Kula lek ora tata krama nggon apa? Lho, kok sak malah sajak sora lek ngomong, kok seta. Koko Prabu sampun to. Ora, aku mengeleke Bagong. Aku pengen Bagongku yo tata krama kaya Petro. Ngadep ratuku yo kena ning nganggo tata krama. Lek kula kurang tata krama nggon apa? Wah, jan. Sesore kok gawe masalah lho. Wis kok aja tok tanduki ya, aja tok tanduki. Tanduki piye aku ki wong emosinane. Aku nek digetak wong iki cepet nesu e. Mbok alon iso to, Bagong? Kowe nganggo tata krama, ngono ora apik to. Bagong. Nganggo tata krama, aku rong budhek lho, Tru. Ha iya. Men kene kono kok bengok-bengok. Koko Prabu sampun. Sampun, mangke malah panjenengan mboten kajen. Musuhku ki ngandani. Ngandani ya kena ning aja ning pasewakan. Mereka nembe wonten Narendra Siriwaka. Mangke ndak malah gegeran kaya ora apal karo watake Bagong. Ya wis, wis tak kuat-kuatke. Ora kuat dibecakke. Oh, Bagong ki ora. Iki senengane aku wis wegah, aku wis omong karo kowe to aja gawe masalah. Aku ora gawe masalah diwarahi kok. Aku nek diwarahi sapa-sapa ora wedi. Petro dalem Padurarjo sak praptamu ana kawan. Wilujeng Gusti, nering sami kula sowan kula bekti kula punjo. Iya Petro ndak tampa Bagong Padurarjo. Pangestunipun Sinuhun Prabu Darma Kusuma sowan kula nering sami kula kula kepareng aturaken sembah sumung kemeng pangabekti kula kunjo. Iya Bagong pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripen dayana ning kasantosan. Kula cancang pucake weni dumaweng wijang rumeketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rah kayuhanan modar. Kok ngene iki dianggep ora tata krama. Oh iya ya. Iya kandake bahasaku ya apik. Petruk padha raja samratamu. Panjenengan sinuhun Durwati wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuhun. Iya ya Petruk tak kumpa pengestu manono pono kawan kula pun ninggo jimat paripun dayana ning kasantosan. Ponokan Bagong Padurarjo, pengantinipun sinuwun Kresna, wilujeng bekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya Bagong, pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripen dayanana ingkang santosan. Dipun sekecangen nggih lenggah sinuwun. Iya Bagong, kula wis ora kurang kepenak. Ponokan Bagong, matur sembah nuwun. Petruk Padurarjo sampun tamu. Pangestunipun sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjung. Yo, pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ingkang santosan. Wong edan Bagong Padurarjo. Wong edan Bagong Padurarjo. Lho la iki, iki apa ora ngece karo aku iki? Aku ki ratu tini bali karo Batur kok ora diwangsul iki piye Kresna? Gong, hei. Mbok wangsulan to. Kowe wis tau ora aku mlebu rumah sakit jiwa kok. Ha ya urung. Ah, mbok sing ape nek ngomong iki. Ngenaki atine ora wong ngenaki atine kanca iki sepira abote to. Aku ki nang omah disembah anak putu lho, Tru. Bojoku kowe ngambung tanganku. Kono kene mung diedan-edanke, arep tau edan dunekke edan. Koko Prabu menika ya salah kok. Lho salahku ngono apa? Wong Bagong ki ora tau edan kok dunekke edan. Ya aja ngono to. Nadyan to kawula ning aja sak kepenake dhewe. Wah. Wah, sajake loro ati tak unekke edan. Inggih, sajakipun ngaten wong Bagong ya kedunungan rasa. Ya to Bagong. Ha iya, anu nggih. Ya wis. Anu apa? Bagong. Wong bagus dhewe sak donya. Rarjo sak praptamu. Bagong. Lho iki duleke edan ora wangsulan direke bagus ora wangsulan. Kono kok ora sampe luneng jero kowe mari geger wae kok kowe. Kowe wis tau ora aku bagus aku ki ngilo sok semampet lho, Tru. Kok duleke bagus iki lho. Wong ngelulu karo wong ngece iki nglarakke wong ngelulu. Kowe ngerti ora wong ngelulu? Ora ngerti. Wah, kudune ngerti wong ngelulu ki nek wis dimplok terus di ngelulu. Diulu. Wong lulu ki ngunekke wong ning ora karo wonge, ning srole nyuwara, ning wonge sing dunekke ning jejere. Kuwi lara banget asline. Aku ki bayi wae tak liling sok mecicil. Kok dunekke bagus. Koko Prabu sing lumrah mawon. Yo Bagong, Padurarjo samraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa, ngono e penak dadak wong bagus wong elek. Bekti kula kunjuk. Yo. Pangestuku tampanana. Kula tumpuk kula ket. Oh yo kowe. Modal ora kowe. Walat karo ratu iki ngono kuwi. Kula pundi nggo jiman dayana ning kasantosan. Petruk. Nun. Slamet. Nggih pangestunipun Ndara Werkudara wilujeng Bagong. Nun. Ora clometan.
iki keraton tutundang kamu. Wah, agresif gojek kaya idak dasmu. Diar kowe. Wangsulan tak iki gage. Mana mau ora wani kok. Idak dasi arepe dhewe apa? Ayo sing seru, sing seru. Baterene entek. Eh, baterene entek. Tak cesis sik komen rada seru to. Tak cesis ora. Petro Podorarjo, pangestunipun Ndoro Janaka Wilujeng. Bagong Podorarjo. Pangestunipun Ndoro Janaka Wilujeng. Apa Bagong? Baterene entek lho. Pangestunipun Ndoro Janaka bukti kula kunjuk. Iya, tak tampa. Petro Podorarjo. Wilujeng Ndoro kembar. Bagong Samat, pangestunipun kembar. Ndoro. Wilujeng bukti kula kunjuk nggih, Den. Iya, tak tampa pangestunipun tak panono. Petro dalem sinuwun. Ana wigati apa dene sowan mongko tanpa tinimbalan mara gage matur marang panjenengan ingsun. Apa saka karepmu dhewe apa diutus bapakmu Semar? Petruk matur ingkang terwaca. Sadèrèngipun kula matur kepareng kula ngaturaken tebah siti sekula budi tulen kula kelapa apun tambah bilih wonten lepat kula anggen kula munjo atur ngersa paduka sanata. Lan nyuwun pangapunten mawi kiranging tata krami duna dungkaping tanduk jer kula menika namung batur, kula menika namung panakawan. Mila mboten aneh menawi kirang tata krami, mboten aneh menawi kirang Subasita. Ora dadi apa Petruk matur sembah nuwun. Ingkang sepisan kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti dungkak angka kalih. Sawan kula mung mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Diutus dening bapakmu nggih. Ya gene bapakmu dene utusan marang sira Petruk. Ngaten sinuwun. Udah kawis sampun nonton setunggal condro menika bapak menika kula wis padha ini kaya wong loro ning ora loro, kaya wong masuk angin ning ora masuk angin. Lah niku dadi bingung raos sing manah kula kali Agareng kali Bagong. Wong bapak niku dicaosi daharan ora dahar, dicaosi undukan ora diunjuk. Penerawange kaya adoh ning katon suwung penyawange. Mula kula kuwatir neng nganti neng ngopo-opo sing tumandu dateng bapak sing ngilangan gaming kulo garing kalau Bagong terus kulo catelu suwan ngersani bapak matur ngersani pun bapak pak neng ngopo pak nek pancen bapak pun di kepinginan bapak ngendika karo anak-anak bapak ini sepuh tur anak-anak wis mentas kabeh sing jeneng wong urip ki Cakra Manggilingan jaman aku isih cilik garing isih cilik Bagong isih cilik biyen tok tetah tok dulang tak turuti apa penjaluke anak. Lah saiki nek anak wis mentas kuwi, nek wong tuwa wis tuwa, kuwi dadi tanggungane anak. Penjaluke wong tuwa kuwi dadi tanggungane, tanggung jawabe anak-anak. Mula nek bapak duwe penjaluk, ngendika aja meneng wae kaya ngono kuwi. Kula matur ngoten niku. Iya, Petruk. Ah. Bareng kula matur ngoten niku, bapak terus krekel-krekel. Sikile gelem mandhap saking lincak. Terus gelem nyawang kula kali garing kali Bagong. Terus bapak maring pangandikan. Petruk, garing lan kowe Bagong, kowe aja wedi, kowe aja bingung. Aku ngene iki aku ora gagas uripmu, aku ngene iki ora gagas uripku. Aku kaya ngene iki ora gagas marang kahananku dhewe. Ning aku kaya ngene iki aku gagas marang kewajiban sing tak sandhang. Kewajibanku mbiyen nalika aku ditarik karo Kanjeng Rama Sanghyang Pukul Bathara Tunggal kepengen urip ning kayangan apa ning jagat. Aku pilih ning jagat, pilih dadi pamomong. Tumuli aku medhun ning jagat. Lan aku sinampiran pakaryan sing tak mong kuwi para-para satriya ing ngateken ati suci pepayung budi rahayu. Satriya-satriya ing nengenake marang kautaman. Wiwit Ndara Palasara nganti tekan para Pandhawa kuwi pirang-pirang turunan sing tak dherekke kok rasaku kaya matuk, rasaku kaya cocok lan gathuk lan suwe dhewe aku momong marang para Pandhawa. Wiwit Pandhawa isih kuncung nganti gelung, wiwit Pandhawa isih jabang nganti celaprang. Nganti Pandhawa saiki duwe negara dhewe, ya kuwi negara Ngamarta. Kowe tak kandhani ya, Truk. Nuwun sewu lho, sinuwun kula nirokaken suwantenipun Bapak. Iya, Petruk ora apa-apa. Kowe tak kandhani. Negara Ngamarta menika mbiyen didadi negara ingkang panjang punjung pasir pawukir lo jinawi gemah Ripakarta tata Turaharja. Kawulane padha manunggal tetunggalan sengkut gumregut manunggal kebak karo kunal manunggalake tekad
sebaya mukti sebaya mati njunjung marang derajating Praja Ngamarta. Mula ora aneh nek Ngamarta biyen kondang kaluka. Negara ngendi-endi kepengin kaya negara Ngamarta. Nggih, Pak. Ning saiki kok wis beda, Truk. Wonten niku. Saiki Ngamarta kok wis beda. Ngendi-endi padha regejegan, ngendi-endi padha bentak sirah, ngendi-endi padha golek menange dhewe luwe-luwe saiki uripe kawula Ngamarta ora tentrem. Kulit urip marang kula ora tentrem mergo akeh para kawula sing padha nerak marang pernatan hukum negara Ngamarta, ngudel bingung nung sang puyang. Numbuh bentuk sak karepe dhewe. Wekasan mentala karo sanak kadang mitra kawruh tangga teparo wonten kasembatan kang ginayuh. Lah, kanan sing kaya ngene iki yen tak sebut Ngamarta iki saiki krisis moral. Ngoten niku, Bapak. Bapakmu ngerti moral. Ngertos nika niku arep apa piyai ra sekolah ning mergo srawung dadi pinter kok. Tumrap kula niku pinter niku ora pergo saka sekolah. Srawung niku nek jembar srawunge ora beda-bedake niku ya dadi jalaran pinter. Mergo nglumpukke ngelmu saka kanca rawange niku ngoten. Injo Petro nggih. Lah terus kersane Bapak aku arep dandan-dandan negara Ngamarta. Mergo sawangen apa ora gawe perih hati papan-papan pamulangan papan-papan panembah ora padha diparani sing diparani papan-papan maksiat. Wong perkara bab sepele wae wekasan mentala ngilangi karo nyawa kancane nyawani sedulure. Wah, kaya ngene iki nek diteruske Ngamarta kuwi ora bakal suwe, Tru. Ngamarta kita itu ngomong sak uruping damar, sak umuring jagung, nek ora didandani mesti bakal remuk bubuk dadi rempon. Lah, mula aku pengen duwe gagasan bangun kayangan. Kaget kula. Bapak niku wong sekeng wong ora duwe, bapak niku wong melarat. Bapak niku nuwun sewu, napa-napa sing nyukupi anak-anak kok arep bangun kayangan. Terus bapak paring pangandikan kusit lho. Sadurunge kowe kaget, aku bangun kayangan ku ora papan sing magrung-magrung dumadi saka kencana muti arut mutiara jamrut hergeni ora. Ning bangun kayangan ki mung sanepa, sanepaning tembung. Mergo kayangan ki papan sing kebak kanikmatan, kebak karukunan, kebak kamanunggalan ayem lan tentrem. Ora ana rasa memungsuhan ki urip eneng kayangan. Mula aku pengin dadekake negara Ngamarta ki kawulane mbane urip ana ing kayangan. Mula aku pengin bangun kayangan ing negara Ngamarta. Wonten niku. Lah terus kula matur, lah terus kersane bapak pripun? Syarate kowe tak kongkon. Tempun di, Pak? Suwana ndara-ndaramu Pandhawa aturana rawuh ning Karang Kadempel. Sinambi mundi pustaka jamus nyang jimat kelima sada. Mergo ngene to. Kawula kuwi ora butuh diwene dhuwit. Kawula kuwi ora butuh diwene brana picis. Ning kawula kuwi butuh dicedhaki rasane karo para pangarepe. Nek pangarepe iki kerep mudhun dadi siji karo para kawula, mriksani sengkut gumreguting para kawula nggone bangun negara, bangun praja, bangun desa, kuwi dadake rasa gumregahing para kawula mergo digatekake karo pangarepe. Mula sinuwun kula aturi tedhak wonten ing Karang Pradesan. Mresani para kawula ngene sami sengkut gumregut bangun negari Ngamarta supados gumregah raosipun para kawula nek perlu ditanting. Ngoten. Rasane ditanting. Kawulane mriku rasane ditanting. Kowe kurang apa? Kowe butuh apa? Lan sing tok karepke piye? Niku mengke bakal metu kabeh panjaluk ing para kawula. Ora kok mung ditampung. Neng dilaksanakan tegese diwujudi ngoten. Iya Petruk nggih. Mula sawang kula sanjing Prabu Darma Kusuma menika sampun ngantos panjenengan menika dumados nalindra. Kula nuwun sewu lho, kula mboten nyacak, kula mboten. Namung kula menika dapur kawula. Kula menika dapur kawula. Kula ngemutaken dhateng panjenengan. Sasampunipun dados nalindra menika sampun ngantos supe dhateng para kawula mergi sesebatan Sang Prabu menika miturut basa kawikina menika tegesipun pelayan utawi pembantu. Tegesipun bantu dhateng masyarakat, bantu dhateng para kawula. Panjenengan kudu cedhak karo para kawula. Ngelingi panjenengan nggah dampar menika amargi sumantenipun para kawula. Aja mung para-para nalendra sak pepadane sing disrawungi. Sembenyan dume dadi nalendra terus srawunge karo Ratu Ndarawati, nalendra Mandura mos srawung karo para kawula. Wonten niku mboten sae. Menika ngicali kapitadosanipun para kawula. Mila monggo.
kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat lima sada mujudaken negari ingkang adil makmur warata tias bagya mulya cekap semanten atur kula wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya Petro nggih rampung Gong. Terus sumene ora ana. Hah? Ora ana sumene. Nek cara ngene dhewe bar pidhato terus sumene terus sumene pisanan sop. Wah. Kok sop bengkulmu mlocot kuwi ora padake nang resepsi. Iki nang kratone sop. Sop sepatu gelem po? Sol. Sol sepatu kok sop sepatu ora. Wis kari ngenteni. Petro dalem. Pendhawa kuwi lima. Nggih. Aku tak nari karo adi-adiku ya Petro. Oh monggo menika langkung prayogi. Werkudara. Iye. Penemumu piye bab ature Petro? Kuwi becik lan apik. Petro. Nun. Yen bapakmu arep bangun kayangan, yen perlu probiyo aja metu saka bapakmu. Jodipati mbok tahu bandane ora bakal wegah. Waton kasembadan penjang kamu. Alhamdulillah. Proposal satu masuk. Kono kawan Petruk njupuk saka maduku ora arep bakal wegah Petruk. Matur sembah nuwun Gusti Prabu. Monggo bidal dateng Karang Kadempel. Petruk yen perlu kasatrianku digadekke dhisik ora apa-apa. Waton kelakon penjang kamu. Lah piye, Gong? Petruk, engko nak tekan omah omong bapak ya. Omong bapak piye? Aku bendahara. Kowe iki anggere ana danane nglumpuk kok mung arep dadi bendahara wae. Sing jujur anake bapak iki mung aku. Ora ana sing ora jujur. Oh, aku wae aku nyekel dit iki setiti kok. Ya syukur. Paling pol tak play. Sinondorwati kok nyuwun ngambil pustaka jamus iki masa demene kok kangge menapa? Bakal kanggo srana waluyaning praja Ndorowati krana Ndorowati ketaman pegebluk. Mula kowe ngerti dhewe. Pranatan negara Ngamarta sing dhisik didhisikake sing tiba mburi kudu tiba mburi ora kena dumeh ana apa-apa sing mburi didhisikake mengko ndak ora prayoga Petro. Wo, la wis. Gong, ayo mulai. Mulai piye? Ha iki ora sukses. Arep didukung Ndara Werkudara, Ndara Janaka sarujuk Ndara Klasewa Nayogyani. Ning jebul soane awake dhewe kalah dhisik. Kalah dhisik karo sapa? Sinuwun Ndorowati. Terus Sinuwun Ndorowati ngopo rawuh mrene? Negarane ketaman pegebluk. Ha terus nyuwun ngambil pustaka jamus lima sada. Iku ngopo? Kok nguyak wae to. Iki pertanyaan wangsulana. Iya. Dinggo tumbal negara Ndorowati. Kok ditumbali mergane ketaman pegebluk? Kamulane iki ngrekoso uripe, isane waluyane Rama Temajati nek ditumbali pustaka jamus lima sada, paham? Matur, Truk. Kok matur piye? Kanan iki terasa ganjil, Truk. Kok ganjil? Iso matur ora we? Ora. Mundur. Kowe arep matur? Heeh. Ora gawe masalah lho. Wis ta, mundur ta. Kowe iki mung iso omong ning ora iso golek solusi terbaik. Mundur ne. Heeh. Kok teles to, Gong? Katokku teles e. Mboyo ganti ora. Aku sing matur. Ya, ora gawe masalah. Ora, ora usah kuwatir. Namen nggih, Den? Ya. Ponokawan Bagong. Nun nggih. Arep ngopo ponokawan? Ajeng menyiliki kidik. Apa, Tru? Menyiliki diki. Kaya keru e. Ajeng mini silikit iki. Anu, apa niti preksa pangandika panjenengan. Bab sing ngendi? Jare wau ngendikanipun Sinten Para Prabu Ndorowati rawuh mriki mergi negarane ketaman pegebluk. Iya, Bagong. Terus nyuwun ngampil pustaka jamus kelima sada. Selanjutnya Koko Prabu rawuh kepengin nyuwun ngambil pustaka jamus kelima sada kinarya nambak rengkaning praja. Kowe arep ngopo? Mangga riyen. Nun samu nggih sinuwun. Sing jeneng pegebluk menika dipun dawahaken dening dewa kagem papan ingkang titahipun sampun boten purun eling, sampun boten purun manembah.
dikandani ape-ape wis ora gelem anane teng mriku niku tumindake ming sarwa maksiat. Molimo dilakoni wonten papan mriku, mula Gusti paring pegeblok dateng papan niku mergo menungsane wis ora iso dikandani. Niku ingkang disebut pegeblok. Iya. Lah saniki kula tak nyuwun pirsa. Sinuwun Darawati paring dawuh nek negarane ketaman pegeblok. Upama ana pegeblok lho, upama. Niku sing ketaman negara Ngastina. Mergo Ngastina niku nalendrane jahat sak kawulane. Iya. Ning Ngastina sing ratune Angkara Murka kok tenang-tenang saja. Malah Darawati nuwun sewu. Darawati niku pepethingane negari. Apa ta sebabe kula matur pepethingane praja amargi Darawati niku sing lenggah ora ratu biasa. Ning ratu luar biasa. Apa ta sebabe disebut ratu luar biasa? Mergi sinuwun Darawati menika ketitisan Sang Hyang Wisnu. Sang Hyang Wisnu niku dewa sing tukang nentremke jagat, dewa sing tukang apa tra? Alun yo. Areng kabagyan dateng titahipun. Lah saniki kula tak takon. Ngastina sing dadi ratu wonge jahat ora ketaman pegeblok. Kok Darawati sing nalindrane ketitisan dewa kok ketaman pegeblok nika nuwun sewu. Perlu dicek dulu. Ampun ngantos sampean mengke keblithok. Ampun ngantos sampean mengke keblithok. Mergo saniki ngancan sinuwun. Nuwun sewu, kedung jero iso dijajaki. Ning atine menungsa sapa sing ngerti? Runtang-runtung saben dina, ning mentala nusuk saka mburi niku pirang-pirang. Mula saniki ampun nganti gegabah. Ampun nganti sembrono. Arepa panjenengan nganggep menika ing neraka, pendak dina kumpul kalian para Pandhawa. Ning sinten ngerti? Ngoten. Atine menungsa niku nek Gusti ngeparengake diwalik saka apik dadi elek, saka elek dadi apik. Niku mung kantun ngedhepke paningale tok. Cek ngoten niku wis malih atine Sinuwun Darawati. Menika ingkang sepisan. Iya, Bagong. Ngambing pindho. Padha seru, Gong. Melih. Tanggung bengok-bengok lara ya weneng kok. Ayo mau didhawuhi ora gelem kowe. Oh, wis ora apa-apa. Kuat-kuat kek. Ingkang angka loro sakniki niku akeh sulapan. Sakniki niku akeh wong apus-apus. Sandangan Kresna niku teng pundi-pundi sakniki nyewake. Mergo sakniki akeh reok. Nuwun sewu. Ampun gampang percaya. Mula Nalendra Lenggasini waka menika aja nggunake netra lair tok. Ning netra batin digunake supaya aja gampang diapusi. Lah nek iki Sinuwun Darawati sing palsu, nuwun sewu. Pustaka Jamus Lima Sada iso digawa dening Sinuwun Darawati, monggo jebul nika panjalmaning mungsuh. Kula nuwun sewu, terus sampeyan kelangan pustaka Jamus Lima Sada. Pusaka Jamus Lima Sada menika mboten namung pusakanipun para Pandhawa, ning nika pusakanipun para kawula sak negari Kamarta. Nek nganti kelangan pustaka Jamus Lima Sada sing rekoso dudu sampeyan, ning kawula ugi ngrekoso. Ata tro? Menika leres lho kula sing ngomong nggih. Mula kudu kedah ngatos-atos. Ngaten? Ning nek sampean rawuh tarang karang kedempel, niku pusaka ora pisah karo para Pandhawa. Pusaka dadi siji karo para Pandhawa. Pusaka aman, Pandhawa ya aman. Ning sedaya gumantung dhateng panjenengan, ajeng mangparinge Sinuwun Darawati ya kena, ajeng mangparinge Petro kali Bagong ya ora apa-apa. Niku perbawasa wonten Asta Paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Dasamuka. Boropo ya. Gong, hei. Darma Darma Kusuma. Ngoten. Kula satri menggalih. Mboten pripun-pripun lho niki ping mengemotaken. Nek nganti niki wong liya telik Mangendra Jala mungsuh ingkang marajal saka sela-selane garu. Sapa sing ajeng cilaka sinuwun satri menggalih? Panus maning jajalanan sukertaning bawana iblis lanat. Halah dalah.
Lah kok dadi Bagong ucape drewili kaya grojokan nyerwete kaya bete semono mau patogalan. Wah, langap-langap. Ucape nang ngarepe Kyai Prabu Darma Kusuma ngino karo Kyai Prabu Durawati. Parat. Tru, gentenan, Tru. Gentenan piye? Wong kowe sing muni-muni kowe sing kudu wani nanggung perkarane. Wah, cilaka iki, asem iki. Waduh. Hewi senengane ora gagas kok. Neng kene eneng sapa iki ora gagas. Kowe ket mau tak bandemi krikil iki mergo aku arep ngandani nek neng kene ono Sinuhun Mandura. Ora gedhe. Sono nek bandem aku iki batako. Iya. Aja meng krikil. Wah, cilaka iki, Bagong. Nun. Kowe muni apa mau? Sing pundi oke. Kowe mau ngurman piye? Ha nggih, sing ngarep tekan buri niki wae akeh banget lek kula omongke. Sing dikersake sing pundi? Kowe mau nguman-nguman karo Prabu Durawati ya. Kowe ngono-ngono karo Prabu Kresna. Kowe nguman-nguman karo Prabu Durawati. Kowe ngerti ora? Kresna iki sapa? Kresna muni ora Ratu Durawati. Karo aku sambunge apa? Lho, pun ijab napa? Ndut. Jengengesan. Tak kira nek si ijab e, ajare pertanyaane sambunge apa? Nek sambung tresna, ayo. Gong ora cengengesan kuwi diandhang nenggala modar kowe. Ya kene satra aku iki nek dinesane wong ora iso wangsulane. Lho. Ngene to? Ngene to diwangsuli kowe iki mau tak wangi saiki aku diwangi genti. Ambo diwangsuli wong sing gawe masalah kowe kok. Aku senengane meng gawe masalah. Ning ngrampungi ra iso. Aku gawe masalah. Senenge. Ndak sepi kahanane. Aku nek ora tak gawe masalah iki, gawe Satra. Ya. Tenang bae, Gong. Eneng aku tak wangsulan. Lho iki Petro sing maju yo. Kula sing mburi kok. Wis gak wangsul ta? Ya aku sing alon-alon. Nuwun sewu. Kula sing nyunaken pangapunten adhi kula Bagong sinten. Bagong niku lare ndugal warisan. Sak omong-omong ngene iku nek perlu ora usah digagas. Mergo omongane Bagong nek digagas marai mangkel, marai nesu, pun boten usah dipenggali. Yen lumrah ora bakal tak gagas. Semisan pindho, Bagong rasane mengi Prabu Durawati ora bakal tak gagas. Ning bareng ganeping ping pira bola-bali munake Prabu Durawati. Kuwi dadi murkane Ngoto Mandura Prabu Durawati. Aku ora trimo yen to adiku Durawati tuna-unae karo Bagong. Nggih, kula sing nyuwunke pangapura. Ora ana pangapura kanggo Bagong. Gong. Terserah ning rembug kono. Ah wis pet-petane, Tru. Ah ngopo mergane? Ah iki kok dadi masalah ora rampung-rampung. Kowe nyuwun ngapura dhewe. Gah, lho. Aku iki mung nyuwun ngapura mbok menawa ayem. Wis ayem ora ayem. Wis munek aku wong edan. Mau aku teko dunake ra tata krama. Ha iki terus piye? Wis waneni wae. Waneni dengkulmu mlocot kuwi. Sing arep wani Rusinun Mandura sapa? Aku kowe. Aku ora wani kok. Ayo wis ayo mulai. Iki piye to kok awe? Wae, nek ra wani alah dene, Tru. Waneni. Nek ku Sinuhun Prabu Lodewo muntap. Aku sing nandangi. Sisan gawe ngarep kene. Rene, aku ndak tak kokian omong. Nek wani ge wani kene. Lah sembodo. Engko nek dikongkon bapak aku pimpinane lho, Gong. Kowe mburi ra sampe melu-melu. Saiki ndi? Sapa sing iso wangsulan? Meng aku. Piye karepe, Mas? Karepe piye? Lho, sermu e piye? Aku takon karo kowe kok. Karepmu piye? Kowe wani karo Yai Prabu Durawati? Mboten. Lah kok kowe ngene-ngeneke? Kula ora ngene-ngeneke, meng ngrasani. Ngrasani kok ana wonge. Ha salahe nang kene. Ambok lunga sik ora masalah. Wah, Bagong kowe aja kusak kepenamu dhewe ora kusak karo Bolotiwo. Ora aja kusak kepenamu dhewe masalah karo Bolotiwo. Saiki ngene wae. Pripun? Aja nganti dadi pasulayan, nggih. Kowe bali. Bali piye? Bali yo. Wis ora ana ojek. Iki adoh iki nggone iki. Kowe bali yo. Terus nang bali kondo karo bapakmu. Bapak kula Semar. Ha. Kondo karo bapakmu. Bapakmu kon ngilo karo gitoke. Bapakmu kon nyawang karo cengle. Bapakmu ki men kere gedhi bal 27 wong arek kelok mripat. Mung batur karo bangun kayangan ki. Bapakmu ki sing gablek apa aku tak takon.
Gong, gong. Ngapa? Kuwi ngopo ya mentateng barang iki? Kowe nek ora wani rasa cerewet. Bapak lho truk iki. Iki sing dunekke bapak. Bapak kita sembah. Bapak lara tak presake. Tak tirai tak gawake intip. Men bapak iki aja nganti kena apa-apa. Saiki bapak dunek-unekke. Ora semangkean kowe bol. Loh. Bol piye? Jenengmu Baladewa kon ngundang apa? Jenengmu Baladewa kok ora gelem dundang bol, kon ngundang ambeyen. Wes. Bagong kurang ajar tenan. Wes menang to, nek ora wani metu sana. Ono metu sing aku tak metu keri. Aku nek semarem tak metu. Saedan ora. Ngene Mas, kowe aja sewiya-wiya karo bapak. Kowe ngunake bapak wong kene gedhi bal 27 wong ala nyala mripat. Bapakku mung batur. Nyatane ngono. Kuwi disawang saka ngendi? Aja ngawur kowe. Bapak nek disawang lahir pancen kere. Pancen gedhi bal 27 wong ala nyala mripat. Ning batin bapak kae dewa. Kae Sang Hyang Ismanto. Salah. Salah, ha? Ismaya. Ismaya apa Ismanto? Ismaya. Kowe ning KTP ki Ismanto. Kuwi sing salah sing nyatet KTP. Ora positif kuwi takonane Seman. Hae Sang Hyang Ismaya, Ismaya ta? Ismaya. Hae kangane Bathara Guru bol. Kowe iki nek piknik pol-pole arep nganggo derajat pangkat, arep kowe pol-pole nganggo kaya ngono kuwi, kowe iki nganggo mekuta, nganggo sandangan sarwa apik pol kowe nek piknik ming nang mall ta. Aku nek piknik iki pendak minggu nang kayangan. Aku nek ane omku. Lho. Om sapa? Om guru. Wong kaya adine bapak. Kowe aja ngece karo bapak ditonton saka batin kaya ngono. Saiki aku tak takon karo kowe, Mas. Tak takon karo kowe. Kok dadi kowe kok sewenang-wenang karo aku ki? Maksudmu piye to? Kok kowe sewenang-wenang karo Bagong, ha? Bareng kowe saiki wis sistol. Ketekan kentukan derajat pangkat kowe karo wong kawula cilik kene iki ngidak-idak sampe nakmu dhewe. Mbok kowe eling, kowe biyen ki aku sing dadi tim suksesmu. Kowe sapa ning omahku, Bagong? Kowe nek ngentuke swara 40 kene iki tak gawe toilet. Saiki kelakon apa? Ora, sebrene aku ya ming mancek watu. Karo kena banyu sithik-sithik kae. Nyes, nyes, nyes. Jijik iki kok ora. Aku ming nagih Baladewa. Kene iki acor, kene iki tak aspal. Wah, kowe nek arep magang janjimu muluk kaya dara kekalangan. Ning bareng dadi mlenyek ora ana gunane. Tur kowe aja ngece karo kawula kaya ngene iki. Dume sampean duwe derajat pangkat, dume sampean duwe kelungguhan. Kowe ngece karo para kawula kaya Bagong ngene iki. Aku njaluk wektu sak jam, tak nglumpukke kawula. Kowe tak demo jengkelang kowe bol. Angkon piye? Ngamarta iki dari rakyat untuk rakyat oleh rakyat. Demokrasi nang kene iki. Kekuasaan sepenuhnya iki di tangan rakyat. Sinuwun dharmaku semua mula tak jak salaman. Kuwi ora nesu mergo dhek ngerti aku lebih tinggi derajatnya dibanding dia. Mergo dhek tukang ngomong aku, dhek sing ngayomi aku, dhek sing nesui karo aku. Aku juragane. Ah, ora ketap-ketip kowe. Kowe ngejak dialog mungsuh S2 ngrekoso kowe. S2. SD ora tau lulus kok. Bilang tahun SD kon? Ulang tahun nih. SD nunggak pengpindu lho. Aku jepret guru nih. Wow. Kurang ajar aja guru nih murah-murah. Ora seru. Minta tarik tik ngunur jauh. Kira kurang ajar. SD yang iswani jepret guru nih. Diajari Semar ya mbien. Diajari Semar, diajari Semar orang. Ayo mawang sulat. Dan ini sampean ngejar apa? Wah, manusia ini jajalan. Kowe sing ngene marang Anata Mandura, Prabu Baladewa.
Saya ngias marang Noto Mantu Prabu Baladewa wetong. Ayo, neng kene tak gawe sayembara. Sayembara no. Sapa sing cilik gedene sing ngulih dadi Baladewa nang Baya Pustaka Jamus Manjiman kon soto. Piye kuwi le omong kuwi? Kaya tak bali disele-sele perjanjian jawab piye to? Balon-alon waktune isih sak jam kok. Isih semengi kok. Sapa sing cilik gedene sing ngulih dadi Baladewa? Wenang Baya Pustaka Jamus Manjiman kon soto. Tro? Aku ditantang itu. Wani ora? Jujur wae nek omongan wani aku. Nek gelut jujur wae. Ora wani. Ah ora wani kok dadak drangap-drangap ucape. Nek sampean nantang karo aku, oke, ora masalah. Semono go aku, Mas. Semono go aku. Kowe iso gawe Bali Bagong, nek iso nglangkai kuandane Petro. Ayo, walai sen. Mungsuh wong cerdik. Wong edan Bagong. Tak kira nek wani tenan jebul kakangne sing didu. Men ndak meng ketengok. Nah Petro ini apa-apa dikuasai. Wow disangoni Semar ya sing gawa Petro. Dia jajan ya kula mengturan. Malah tak patek ke. Ya iya lah saiki karemu piye. Pokoknya sini pun ajeng maring ake sinten kemauan monggo. Ini ganteng ini wis dadi gegeran kaya ngeten. Ngibaratnya kaya dini kriwian dadi grojokan. Petro wis entuk mungso. Jane sing kula incer dudu Prabu Baladewa. Sing mbok incer sapa? Petro niku kakang kula, Baladewa kakange Kresna. Kakang mungsu kakang, adi mungsu adi. Ha, itu baru jos. Bagong, ora demek-demek arep gelut tok demek-demek. Lah nek kowe pancen wani karo aku ayo. Ning ndi papane wong netir kabudayan? Lho, sampean krungu lho kula rasane. Lho, krungu wae wong cedhake kaya ngene kok. Oke. Ajake nyepeleke. Koko Prabu kuwi wong getapan, aku kuwi wong sareh. Aku ora tau iso nesu karo para-para kawan. Ning iki kudu nesu. Iku wis gegeran kok. Lah terus Petro mungsu Prabu Baladewa, sampean kudu mungsu aku. Nek kowe mungsu aku ora imbang, kok aku ditambahi watu. Ora omongan karo kowe kok marahi mangkel to. Mangkel yang seneng to. Mbah. Ayo. Ada. Ayo tau, nek guyu ki rasa larang-larang wong edan. Gene guyu. Nek kowe musuh aku kowe kalah, sing kandha sapa? Hah? Lho, aku duwe pusaka. Oh iya ya. Senjata cakra tak tamani senjata cakra mati. Kowe sadurunge namani senjata cakra, tak buabut nganggo bendho mati. Aku ora iso mati. Weh, sing ngomong sapa? Aku ki ora iso mati. Kok iso? Aku nggawa Sekar Wijaya Kesuma kuwi panguripane wong mati ning durung winanci. Aku nggawa Sekar Wijaya Kesuma dipateni ora iso mati. Oh iya, terus kowe tak tibani senjata cakra dies. Lho mati. Iya, terus sampean nggawa Sekar to? Iya, aku duripke. Lho ora. Lho kok ora duripke? Lho mungsu kok kon nguripke iki piye? Mungsu mati ya wis ora dadak rasa dadak diuripke. Wah cilaka iki. Lah wis rasa perang. Lah piye Sidora? Ora wae, aku ora iso urip kok. Aku ora dungkuli kembang kowe uripe angel. Arep wis diaya-aya ora gelem urip. Wis rasa wae. Malah rugi. Tiwas mungsuhe mempeng kene ora urip wae. Baul. Ora iso ngapa-ngapa pisan. Bagong aja edan aja kaya bocah cilik. Nuwun sewu sinuwun. Kula nyuwun pamit nggih sinuwun. Arep menyang endi? Ngelekke Petro. Sinuwun Mandura menika juragan kula. Menika pepundhen kula niki wae jane tak kira gojek jebul tenanan. Kula nyuwun pamit kula tak medal jawi. Ngelekke kalih Petro aja nganti wani karo sinuwun Prabu Mandura. Iya iya Pet.
Bagong aja kaya bocah cilik. Nggih, matur sembahno. Sira Ndrawati kan mampunten nggih ping gojek, ora apa-apa Bagong. Aku ngerti watakmu, nggih. Wis ana ndang metu. Nggih, nyun mamen nggih. Ya sing ati-ati. Dawa iku dalan nyun mamen nggih. Ya sing ati-ati Bagong. Dalan Janaka kula nyun mamen. Ya Bagong sing ati-ati. Dalan kula Sedewa lan pamit nggih, Den. Ya Bagong sing ati-ati. Ya Bagong sing ati-ati. Aku bali sik ya, Mah. Atur-atur ta, Mah. Nomor BPA-mu isih sing ngene to. Tase. Engko tak ping. Yo. Ngoten mawon nggih sinuwun. Iya, Bagong. Nggih. Soale Petro niku kandhan-kandharane angel tenan. Petro niku siji wonge gampang nesu. Mbok bener mbok luput mesti nesuhan niku lho kula sing marahi ora jenak nek ngejak Petro nang ndi-ndi. Iya, jangan kepeso piyambak to karo Prabu Baladewa kok wani Petro niku ya ora jajal. Iya, Bagong. Nggih. Mula nek mboten kula elekke ndak ora mendo. Iya. Mergo Petro niku sing diudani mung siji, sapa kula. Iya. Mula nek tak kula kene, Tru, ora kaya ngono, mesti mandeg. Iya, Bagong. Nggih. Para iya. Nggih, Den. Iya sing ati-ati. Nggih, Tru. Iya sing ati-ati. Nggih, Den. Iya sing ati-ati. Barang mamit, iya sing ati-ati, iya sing ati-ati, Bagong. Tenang, winyanane niku bojone ora ngerti apa-apa. Cucuk ember kalih Petro. Nanti tak elekke ana apa Petro mbok ora anarkis. Niku nembe didelehke embere. Lah kaya ngono kuwi mengko entuk hukum saka Praja Ngamarta, Bagong. Lah nggih nek wonten sing ngonangi rak malah kewirangan to. Iya. Pun nggih ngoten mawon mung ngabari kok niki wau. Iya. Ampun ngantos enten napa-napa. Iya, Bagong. Sareng bareng bareng. Piye, Den? Iya. Ngene, Gus? Iya. Dara? Iya, iya. Ngene, Den? Iya, Bagong, iya. Kapan kae? Kapan? Boten sida, Ding. Nggih, Ding. Tanggane tuku lemari es. Petro nesu. Lemarine dibuang jaba. Jare dikira ngiming-imingi. Wah, jan. Mbok kawe terus sapulane doyan iwak wedhus niku lho. Iya, mbok ya dipenging. Ngangge wong kula pengingane sing ngejak jajan kula ya. Oh. Lah ya wis. Atene kula ora madang nek menging. Iya, ya nggih. Pun ngoten mawon sinuwun. Iya, ya sing ati-ati. Ana nggih? Iya, ya sing ati-ati. Pun nggih? Ya sing ati-ati. Iya sing ati-ati. Parang iya sing ati-ati. Nganti jengkel kula niku karo Petro janjane. Ora janjane kowe iki ngopo? Ora tanggap-tanggap. Wis dipamiti bolak-balik kok ora ana sing menehi blas. Mbok disawangi lho cangkeme nganti garing. Karo abdine kok Bagongnya 10 nggo tuku es ngono. Bagong Ratu Siniwaka ora nggawa dhuwit. Waduh. Sampeyan yo ora? Ora. Walah, tipis kabeh. Ora duwe. Alah, ora ngomong. Bagong so tak paringi ning Karang Kadempel bae. Ma? Mun. Masa ora? Ontel, wonten gangsal welas. Hah? Wonten gangsal welas. Tak jubuhi 5,000 itu mending di arisan rasa melu arisan itu gue ngopo lah gue naik sentok terus melayu rasa urunan nih abon rupanya elek medit parang iya parang iya rang iya rang ketak gasmu betul betul. Wae Patih Handakawana. Inggih, Ki Lurah. Walah, kowe kok lese bon ning jaba iki apa? Mriko kebak. Kowe nggodhe 300 to. Kae, apa memper kae? Patih kok jaluki dhuwit kae lho. Gadah, Ki Lurah. Kene tak silih. Nguturaken bijang menapa? Njaluk O Kresna. Oh nggih. Wis tak aturaken dawuh. Wong edan batur kok kaya ngono kae kok ya uripe awet ngono lho. Lah wong ratu kok nek nganti krungu wong pirang-pirang ya isin ta Werkudara. Kresna kok utangan Ndakawana kuwi lho. Mongko sing njaluk Bagong ora urus kuwi.
Wah, Bagong pancen kaya ngono kae. Iki Tumenggung sapa iki? Kae, malah isin njaluk Tumenggung barang kae. Anu kula menika wis rasa ngaturke jenengmu sapa? Kowe ngerti to aku sapa? Aku abdi kinasih negara Ngamarta. Aku kuwi wong duwe derajat arep pembantu ning aku duwe kedudukan. Nggih, njaluk dhisik. Namung wonten 50 terus kene 50 ora masalah sing penting namung dadi Tumenggung lancar ya. Nggih. Ngundulaken bincang menapa? Njaluk Werkudara. Oh nggih wis taken dawuh. Wah, gecek ndase tenan. Buang perkara. Yayi, wonten parek ngadaw. Kilanana kula nyuwun pamit. Amenggak kamurkanipun Koko Prabu Baladewa, Koko Prabu. Ing ngatos-atos mugi-mugi negari Ngamarta mboten wonten lampan menapa-menapa, Koko Prabu. Arjuna ngunun maring adawu Werkudara iki Ewahaya ing pambudi kepiye munggo penemu ning Siadi apa bakal ndak caosake marang Koko Prabu apa bakal ndak paringake marang Pitu mbarep kakangku Werkudara piye aku percaya marang kabijaksananmu bakal mbok paringake sapa aku percaya kabeh wis nganggo Pitu Dimas nanging sak ora-orane Siadi matura kudu apa dhisik ngendhak tindakake Koko Prabu kula aturi manjing sanggar pamelengan sasana panembah gandheng menika sampun wanci beduk kula aturi nindakaken panembah ing wanci beduk tengangipun sasampun menika ngagengaken asmanipun Gusti Wungsal Wangsul marambah makaping-kaping satemah samangke pikantuk tirta wening penggali paduka saengga saged mutusaken badhe kaparingaken dhateng sinten pustaka jamus yang jimat kelima sodo Yayi Arjuna ya pun ngakang aturake panuwun ingkang tanpa pepindhan kang mangkono Werkudara budhalmu kang padha sebo ingsun kundur ngedhatun ya Gusti Wedawu kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Haryosena purna gatining paranggilan sarasa kundur dhatun jroning saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadhelaken sangganing perumban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngampili patraning keprabun kawis dengan saking mandha tindaknya Sri Naranata katon sesanti kamulyane kuning lekasu kita linuting gitung kabung ngatur ngamomong memangun manah rahayu mulai mulai ya ha? Mulai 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 mongso awak dhewe iki ora baen-baen nek sing nantang karo Petruk mau Sun Mandura ning bareng aku ngematke Sun Mandura metu pagelaran jaba ora pangling ya kok Sun Mandura kok ngawe karo putra-putra Pandhawa utamane putra-putrane Ndara Werkudara Ndara Antarja Ndara Galukaca Ndara Antasena iki nek aku maju ora urung aku mungsuh para putra-putra Pandhawa aku isin aku wirang aku wong tuwa lho Gong
Nek nganti aku kalah karo para putra Pandhawa, aku isin ning nek aku menang kuwi dianggep wis sak mesthine aku menang. Mula ayo bali. Terus nek bali ngrampungi masalah, ha. Ngono wae piye? Terus nek bali perkarane rampung. Kowe bali ora gawe gelo atine bapak. Ngono apa piye, Tru? Yo mesthine bapak iso nampa kahanan iki. Bapak liar bangun kayangan ki serius lho, Tru. Ora meng gojek ning tenanan. Mula nganti kongkonan kowe karo aku sawane negara Ngamarta, kuwi gatine supaya apa sing didadi jongko dening bapak iki kasembadan. Terus saiki aku tak takon karo kowe. Nek kowe mulih kowe matur karo bapak, Pak, aku ra iso mboyong Pandhawa, ra iso mboyong pustaka Jamus Lima Sada. Bapak iki meng meneng wae. Bapak ora protes, ora nyeneni kowe. Malah mesti bapak meng mesem. Ning eseme bapak kowe ra iso di ora iso ditebak. Kowe iki mesem lara apa mesem bunga kuwi ora ngerti, Tru. Mergo akeh wong nyebutake Semar kae samar. Semar kae guyu durung karo anek Semar ki bungah, Semar ki nangis durung karo anek Semar ki sedih. Ngono ya. Ha iya. Bapak meng niteni ning ati Petruk anakku lanang dikongkon ora iso ngrampungi karya. Ha ning sing maju dudu Ndara Baladewa, Gong. Sapa? Anak-anak Pandhawa. Luwe-luwe meng anak-anak Pandhawa bayi wingi sore kok wis mundur ngopo? Ha ning kae iki pepundhenku. Wis rasa ngurus pepundhen. Nek pancen anak-anak Pandhawa mbelani karo Baladewa, rawe-rawe rantas malang-malang diputung, Tru. Aku mungsuh Ndara Garikaca, Ndara Antareja, Ndara Antasena. Nek perlu ra masalah. Nek aku mati, ha pendem. Wis kok oleh mendem ki gampang. Anak bojoku ki lho, Tru. Wong kena wis gelem tumindak, wong wis gelem netepi kewajiban aja mikir anak bojo. Anak bojo nang omah ora usah digagas. Kowe mati dadi kusuma bangsa. Kowe nglabuhi bapak mati nek miturut aku hitungane mati utama. Waduh. Kok kaya ngerti-ngerti ya? Mati ki dipetung dadi telu, mati utama, mati madya, mati nesta. Mati utama. Matine wong labuh bebener. Labu bebener, labu wong tua, labu agama, labu negara, kuwi mati utama. Uci nadang swarga. Kowe nyawamu metu cul langsung diwenehi kunci swarga rumo malaikat. Leboke swarga tanpa mampir ning neraka. Mati utama, mati utama. Nek mati madya, nek mati madya ki mal Jadrata Sena diayomi karo Gusti, kowe menang karo putra jadi pati telu. Lho, apa ora glereng? Petruk menang ro Gatut Kaca. Wah, semebar spiral. Apa? Spiral. Viral kok spiral. Oh, piye ora glereng? Ah ora, Gong. Awar bali wae. Aku ora penak nek mungsu anak-anak Pandhawa, mungsu Ndara Baladewa kok aku mungsu anak-anak Pandhawa. Wis tenan kowe mulih? Mulih. Mulya. Aku tak nang kene. Kowe nek mungsu anak-anak Pandhawa mati tenan. Mati tak wujute. Aku luwung mati bangane tekan ngarepe Bapak Wirang. Wirang ki selawase urip ra iso ilang, Tru. Arepa diraupi keletan taun, umure wis mundhak. Wirang ku nek dieling-eling utawa kelingan meneh bakal ndherasa wirang. Modar sisan modar ngrasake apa-apa. Ayo wis nek arep mati mati ya. Lho, ha kowe? Aku tak bali. Aku jenenge ora friend. Ora friend piye? Ora kanca. Aku mati kok ya mati nang kene wong loro. Ngene wae. Supaya kowe ora sawedi, aku gandeng nek omong ting plethot. Nek omong ora tau bener. Heeh. Engko nek ana anak Pandhawa sing tekan kene, kowe sing ngomongan. Ha terus, nek kandhane ora kena, sing ngantil aku. Iki ora cangkeman lho, Gong. Ki aku moh nek ming dolanan. Tenan, kok amuke kabeh. Ning sing guneman kowe. Oh iya, manut. Sing guneman aku ngilekke putra Pandhawa. Nek ra gelem, asik kate. Iya. Kowe nek ndi? Ana mburimu. Iya. Tak salin sik. Iya. Are gelut ya training. Oh iya. Kowe edan kowe iki ngotre ninge sapa e? Mbah mau semampir ning dol desa ana iki tak saut ya, Tru. Ngene iki
trampe nek kenan. Oh iya iya. Tenan lho. Heeh. Tak takonane nek kira-kira ora kena kandhani aku njawil kowe sikane ape. Yo oke, ning ning kene lho. Heeh. Durantasena, iya, Tru. Rawuh mriki biasane nek kali kula niku nuwun sewu pasuryane niku grapyak semanak. Ning kok kaya mboten sak gedakan iki kok panjenengan limandeng kula kok kaya nawung duka. Kula tak takoni, Tru. Nggih. Bumani karo si Oman dulu, iya. Oh, nggih. Ha terus nek ngono bener ngendikaning Suwo Mandura nek kowe wani karo panjenengane kowe sekecap pendo sekecap mangsuli pengendikaning Suwo Mandura terus kowe kang saka kuwi kowe keluputan tumraping negara Ngamarta ora iso njogo marang derajat lan martabating karo Punden Pandhawa kowe mirang-mirangke Punden Pandhawa mirang-mirangke Antasena ing menapa dadi putrane Pandhawa kowe wani karo Punden Mandura Petro mapano tak bondo tangan tak krincong sing tak leboke pakunjaran neng kene margane patimu Petruk Gong Gong ayo Gong sik wetengku lara itu wetenge lara aduh kenapa tadi mau waduh tiwas ganti training barang aku waduh iki piye iki iki wis kebaca tak takoni aja omong-omongan sik Truk diulur wektune engko nek mari asikate Truk oh iya iya ning tenan lho iki mak krucuk ngono terus mbuh napa iki Truk waduh tak jagake jagake dengkulmu kok nak lara wetenge kok dijagake nuwun sewu Den perkara kula ajeng mangcekel perkara kula ajeng mangrangket monggo kula mboten ajeng selak ning nuwun sewu sampeyan ngadili perkara niku aja mung nampa pelaporaning sepihak ning pihak yang kedua kaya kula niku ditampa pelaporane kedadiane piye kanane piye awal mulane piye niku panjenengan kudu iso nampa. Nek sampean ora iso napa sing tuk landake sampean ming bela karo Sinten Prabu Mandura, sampean niku nuwun sewu ora iso ngadili. Kanthi adil lan bebener. Lah perkarane apa? Nah, nek konten niku jenengan kudune adil, perkarane kula tak ngatur. Kula niku sawanten negara Ngamarta dikongkon bapak. Bapak niku pengin bangun kayangan. Bangun kayangan ora bangun papan sing magrong-magrong, ning bangun morale para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe pindane enten kayangan. Kula sowan didhawuhi karo Bapak Petruk syarate Pandhawa rawuh ning Karangkadempel sinambi mundi Pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Kula matur nyuwun ngampil ning Sinten Prabu Manu Darma Kusuma sing ngendikake pusaka arep digawa ning anu Petruk ning Mandarawati. Lho, sebabe napa? Mandarawati ke Taman Pegebluk. Cep kula meneng boten wangsulan. Ning niki cangkeme niki. Ancol galeng niki. Wah, ngandar-andar sak penake dhewe. Yo nek Kresna tenan, nek Kresna palsu pun selak sak piturute. Ngandake nek Ndarawati ora ke Taman Pegebluk, Ndarawati menika ketenggan dewa. Sing dadi ratu menika titis sing dewa. Kok ke Taman Pegebluk niki tumrap Bagong aneh. Terus sak niki niku dung juru iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Ya nek Sinuwun Ndarawati tenan, nek dudu omongane Bagong niku lho piye bener. Wah ning Sinuwun Mandura wis ora sronta. Petruk kantong bolong Bagong ketibal 27 mengelok-elok mripat. Mong kere mong batur. Wani marang Ki Prabu Kresna. Bagong mboten wangtun wangsulan terus kula wangsuli apik-apik. Pangiran Sinuwun. Sedaya niku iso dirembak iso digawe apik digawe becike. Terus ning malah muni ngenten iki. Petruk bali. Kondo karo bapakmu. Kondo karo bapakmu Semar. Wong sekeng wong ora duwe wong mlarat. Arep bangun kayangan iki bapakmu gablek apa? Kon ngilo karo jengle. Mangriye. Nek perkara kula dunek unekke Petruk wong kere mboten apa-apa, kula akoni nek kula wong kere. Ning bareng nyandak Semar, Semar niku bapak kula.
anane Petruk oleh ponengan alam padang niku mergo Semar sing mijekke robak sur simbok. Ngoten. Dadi nek bapak kula menika dina, bapak kula DC, kula ora entuk ngendikaning para sepuh, bapak menika tangan tengene sing gawe urip. Wani karo bapak niku padha karo dosane padha karo wani sing gawe urip. Nek bapak kula dunake ngonten iki kula ora trima. Ha kula nesu. Ha coba sampeyan sakniki nek mlaku nek iki Antasena, anake Werkudara. Wong dlogak-dlogok. Unah-unuh ngalur ngidul. Ora iso ndodhok, ora iso basa. Piye rasane? Aku nesu. Padha aku, Mas. Aku ya kaya prasamu ngono kuwi. Lek kula wani karo Prabu Baladewa niku mergo kula mbelani bapak, ora mbelani awak kula dhewe mboten. Ning kula mbelani bapak Semar. Oh ngono to. Heeh. Anu iya, anu nggih. Ora nek pancen lakone ngono kuwi. Sing luput dudu kowe, Truk. Sing luput Siwa Mandura. Lah gene panjenengan iso menggale. Srodo penak e weteng ku, Truk. Mari kok, mari ya. Tak gue ngentut matus, hilang angin nih. Wis waras, waras biar sikat saiki. Wis rasa-rasa. Kisono rembuk sing ngapik, syukur. Aku ya siap kok. Ya wis, pokoknya siap terus. Mergane ora mung iki. Loro karo kanca, loro-loro jowo bakal tekan kene. Heeh, aku siap. Ya. Ngonten iku perkarane. Wah. Ngerti yo ngono aku ora serengan karo kowe, aku orang getak-getak karo kowe, Petruk. Yang tak pikir luput Siwa Mandura. Ah, gini iso menggalih. Malah yang perlu aku rapi sido nyekel karo kowe, ning kowe tak bantu. Carane bantu? Lho kok dibantu sebabe sing arep nyekel kowe rame ngaku. Sinten? Kakang karo kanca, Kakang Antarjo ya didhawuhi nyekel kowe. Waduh. Siap lho, Gong. Sik, sirahku migren ya, Truk. Migeno ini gak pacul silahmu main mudarisan ini. Wanggriono bahaya kok loro, anggri aman kok tentrem. Nek kon mangan waras, nek kon nyambut gawe masuk angin. Ora Truk. Cengengesan ora. Ora sembodole ganti training barang. Siap wis to siap aku. Lah terus ning nek Kakang Garukaca tekan kene, nek kowe diajar kowe aja males yo. Lah terus mudar. Oh diajar kok ora males. Mergo nggonono kowe batur, kowe bekti karo bendoro. Ning nek kula dipolo ya kula lara. Nek lara tak tambani, nek mati tak uripke. Kowe lah ngeleleng iki. Ngangge napa? Iki banyu sungut iki tak peres metu banyune ingsung nambani wong lara nggo uripke wong mati. Wis aja kuwatir, nek lara tak tambani, nek mati tak uripke. Anu wae Truk, mbane wirawiri kok netel wae. Sing didetel sungute kuwi. Dadel dengkul matos kuwi. Iki ora pasangan. Wah, wow, tak kira nek variasi. Padake mobil ora. Dikake variasi, tak kira nek templekan e. Ora templekan, Bagong. Nggih, Mbon. Wis ngono wae ya, Truk. Nggih. Ning aku weli, aja dikapak-apake, aja males. Sakaremu nggonmu medeni Kakang Garukaca. Nek kowe diajar aja males. Siap. Tenan ya, Truk. Oke, oke. Pun kula lakoni, kula lakoni. Wis aku tak ambles bumi. Sik. Sampean bantu ning ketoke mung ngapusi. Lho. Kok ngapusi? Lah nek sampean ambles bumi, kula ora iso ambles bumi e. Lek nyelok piye? Bagong kon gendruk lemah ping teru. Engko aku jedul. Gong, paham, paham. Ngono ya. Nggih. Wis aku tak ambles bumi. Ngopo? Menjajal lho, Mas. Wong edan ora. Lah ya dijajal ya, Truk. Ha iya. Mboten wis di ngonok-ngonokke ra metu, ha ta? Geton aku. Ha iya. Wis dimeling kon ngonoke ping telu. Di ngonoke ping telu ra metu ayo main kesel tok ta. Ha iya dengul mamah ora. Eh tengok mburi kene. Menek bolo karo kanca ndrontor aja tekan kene, tata-tata go. Heeh. Pakaryanmu kowe nek kowe dipolo, nek kowe lara ditambani, nek mati dipendem, diuripke, diuripke. Wis aku tak nek mburi aku penonton saiki. Penonton piye engko nek durung kanca ngantem kowe aja nesu lho, Gong. Aku ora entuk bales kok. Nek aku diantem kok aja lara ati aja males. Ora. Aku tak gedhuk lemah ping telu men durung sira metu. Ya. Tenan jare. Heeh, tak jagani terus tak jagani. Ya. Oh, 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 oh
Kata Dian Gatut Koco Dinon Dinon Mapakarto Suto Tekapiro Kresno Bekti kula Ndoro Yo tak tombo Gus bekti kula Den Yo Bagong tak tombo Nesu tenan iki gitu. Nesu tenan iki Mandeng kowe tanpa kedep ya. Tata-tata lho, Dro. Iya. Wis siap-siap lho, Gong, ngedruk lemah ping 4, ping 3. Andang lali ora. Ping 3. Heeh. Wonten menapa kok pasuryanipun sajake sengkel penggalihe, Den? Itu. Nun. Aku tak takon karo kowe. Nggih. Wangsul ora pitakonku. Oh, nggih mesti kula wangsuli wong kula namung abdi. Kowe wani karo Sewu Mandura ya. Nun. Kowe wani karo Sewu Mandura. Mangkene pinten? Wani kula menika dasaripun rasa kagian bulem tanpa guna. Ora usah nganggo pawadan apa-apa, ora usah nganggo alasan apa-apa. Kowe wani karo Sewu Mandura padha karo wani karo Bunden Pandhawa. Wani karo anak-anak Pandhawa, Petruk, ora sudi nek batur kaya kowe. Wiwit dina iki kowe bangga apa ora? Nek kula bangga mesti wae aku mento karo kowe. Nek kula mboten bongo mapano kene Petruk. Ora ono gunane kowe suwita karo para Pandhawa. Mirang-mirangke pundhen Pandhawa. Pancat pundhakmu tak untir, gulumu tak gembol dasmu Petruk. Truk, ora wani lho, Truk. Truk dimeling ora wani lho, menengo cerewet iki menengo. Mangriyen, Den. Kula mangun nek nekke napa-napa mboten apa-apa, Den. Kula tampa kanthi ikhlas, jer kula menika batur. Kula niku pelayan panjenengan. Ning tembung sampeyan sing pungkasan iki wau teng ati kula kok kaya bojo rungit nyocok teng rasa. Petruk, nek kowe bangga mapan pancet pundhamu, tak gembol ndasmu. Nuwun sewu, Den. Lha niki wong tuwa lho. Lha niki wong tuwa. Sampeyan niku ora usono sakuku irenge umure karo Petruk. Oh sampeyan ngendas-ndaske kula. Apa wis apik? Apa wis bener menika sipate anak Werkudara? Iku dadi kaya ngene lakonmu. Ngapa Petruk cewek menengo? Iki kula lara, Den. Sampeyan cilik kula itik-itik. Bareng gedhe ora nyono nek arep ngendika kaya ngono. Bapakmu Ndara Werkudara wis satriya. Sing wis wisuh gedhe menungsa pinter mawon nek ora tau nyuwarani Wetra kaya ngene iki ora tau. Ora tau Ndara Werkudara bapakmu niku nyuwarani Petruk. Petruk udus ngoten wae ora tau. Apa meneh Ndara Werkudara ngundhake ndase Petruk ora tau. Niku Pandhawa. Mbahmu nek kowe gelem tak critani. Mbahmu niku ratu-ratu ning jagat. Prabu Pandhu niku ora ana ratu sing wani karo sinuwun Prabu Pandhu mboten wonten. Ning karo Petruk tresna. Karo Petruk sayang. Lha kok dadi putune cangkeme elek. Mbah sampeyan biyen ora ngerti, mbah sampeyan yo isih bocah. Sampeyan yo isih bayi. Dadi sampean ngunekke kula Petruk tak gembol ndasmu. Sampean iku le nunggoni jaman dijedhi teng kawat candra di muka sapa? Aku. Nanti sarung kula kobong. Semrene ora tau tok ijo liblas. Niku labuh-labut kula karo sampean. Lha kok dina niki ati kula lara tenan. Nek ajeng mang potol sirah kula mang potol. Embane kaya dene timun mungsuh duren. Kula timune sampeyan durene kula diglundungi mesti memet. Mesti modar.
Nek apa to gunane Petro nek pancene ora dinggo karo para putra Pandhawa karo para Pandhawa. Nggo mang pothol. Ndak selak pothol dhewe. Mang pothol to. Kula ikhlas ning dene iku. Nek nganti nyawa kula ucul saking rogos. Mapan teng swarga teng riko ketemu kalih Mbah sampean Prabu Pandhu. Yo Petruk kok wis mati. Ampun. Kena ngapa to? Pun tek batrene. Sopo sing mateni kowe? Putumu, putuku sapa? Ndara Gatotkaca anake Ndara Werkudara. Salahmu apa? Kula mboten salah mboten luput. Mbahmu mesti mudhun saking swarga goleki karo sampean. Yakin sumpah niku. Eh, wong iki nek cerdas ngene iki, Gong. Aku jane ya wis ora percaya. Kowe kok iso nangis ki tumbuh pertanyaan dalam hatiku. Mergo kowe wis lawase urip pira tau iso nangis. Wong anakmu opname kowe nanggap dangdut kok. Kulmu mlocot kowe ora. Kowe iki wis ora dirasa sedih kok iso nangis ya, Tru. Mripatku tak culek dhewe. Nanti mbrebes metu apa luwe. Terus gara-gara kok tak tangisi raine saya pucet, saya pucet, saya pucet, aku saya mempeng. Mesti mikir tenan gara-gara kok. Bareng aku ketok terus tak ulungke sirahku dhewe wis saya gemeter. Telapakane tangan kemringet. Nervous. Heeh. Gayamu. Nervous ya apa? Panganan. Wah. Radong. Nervous kok panganan. Bubuk mayu. Sukses rasa gedruk lemaping telu rasa. Antara sing mau wingi ya pokoke kok gawe wedi ning aja kowe wani, ngono ta? Heeh. Saiki didum. Apane? Lho gaweane. Maksudnya? Aku wis ngalahke loro. Sapa? Antasena karo Gatotkaca. Isih siji. Ora adil ora apa-apa, ning kowe ya nyambut gawe mergo kowe ya dukung kon bapak. Awak kaya arep masuk angin ya, Dre. Gelem ora, nek ora gelem ya tak ajar dhewe nang kene. Ora ngono, Dre, antar Jawa ampun, ampun ning kepu dinyambut gawe. Piye carane? Okol ki ora bakal menang karo akal. Lha kok cara aku iki mau turu karo cara muntir guluku tak lawan nganggo akal tak apusi dheweke mabur. Kowe kudu duwe akal, Go. Aku ora iso mikir, Tru. Wong sirahku gedhedhuk. Sirahku gedhedhuk apa? Gedhedhuke mbok banter banget. Aku ora iso gagar otak. Sebab e ora duwe otak aku. Ya duwe. Cilik. Cilik jengkolmu melocot ora. Ya, aku tak ngaso neng isor wit kae nek turu wonten jotokan kene. Wang Suli Petruk nanti Bagong ngomong boleh Petruk harus tak patah ini lu wani harau terus wah rame naik gue perang rame cengelmu seneng aku mudar ha. Wah bombong kok kroso bombong kok kroso ya sekarang udah bisa terserah harta apa aja tak karamu aku tak ngasuh kesel aku Truk Mau aku disembur habis caranya udah disembur wongnya nganggu akal duh antar jon jedul tak takoni madosi sinten den Petro Petro mboten wonten Tru nyemelangi lho kok malah rene to kowe iki rono to aku wedi ya as kono rono kono engko kowe jajan ora ora aku lho tak jajake lho iya iya engko sangone semari sih 150 jo kuwate ora engko jajan ora wis kok kuwatir ya, tak lindungi Tru. Ya. Nyambut menuhi aku seneng. Amos Suramrata, Jaya Merata. Rasa sumbar kita iku iki wong meneng ning menangan. Kita kita kok kalan. Usuk kalah menang pokoknya gleleng lho ya. Anten-ane kene Tru. Ya. Thank you.
te. Jedul sekonjeron bumi. Dara Antarja. Iya, Bagong. Enten apa kok pasuryane abrit? Bar munjuk anggur napa? Ora. Aku abrit pasuryane. Aku golek Petro. Nun, golek Petro. Oh, Petro iki ngayal kok kandhane. Terus, sing golek iki kowe. Wah, jan wak pancal raimu tenan. Wis ngerti nek kabeh iki goleki aku ning kowe sebagai adikku iki nutupono. Aku ra ono, aku kok slametke. Tok aku ben leren. Lah nek ngono, ya. Bairono, Bairono. Petro ora ono, anu mboten nonton. Kowe mbudheke aku. Kowe bareng bukan karo Petro ning kono, padahal aku ora krungu. Tru, krungu e, Tru. Ora tak cuwek matamu wis kowe. Kono Bairono, omong nek kowe mau swara radio. Oh iya. Niku mau radio. Gelombang FM. Gelombang FM, gelombang FM Bagong. Nun. Bagong di. Kok Bagong Petro di. Tak? Ye, sing golek kowe ta. Ana kleru le omong. Satria kok kleru ya, Tru? Ha iya. Ha ta, Tru? Ha ora seru-seru. Ha ta, Tru? Lali ya aku. Madosi Petro. Yo. Terus ajeng mana pake? Petro arep tak ajar. Loh. Petro niku wis lulus e. Loh. Kok arep dibelajari? Tak jelak tutuki sirahe. Bumi goncang kanjeng langit kelap-kelap. Ah, biar lintang kang kumedhap. Titi sonyo madya ratri lumrang gandaning puspita. Ilir-ilir, ilir-ilir. Ngapa kowe guyu Antarjang? Wong ora kaya kowe. Kahanan kaya ngene kok isih iso banyol. Ah karang bakul dawane banyol. Hah? Karemu piye kowe ngrasani aku? Aku nek nutup-nutupi Petro. Terus aku ya tok katutke dosane. Kowe iki omong nganggo pikiran ora, Jo. Lho. Jo sapa? Jo iki jenengmu sapa? Antarjo. Dundang Jo kok ora gelem. Kon ngundang Antar ngono, ha. Metik apa ora kowe nek Antar? Wah, omongan karo wong kaya niki malah mumet siraku. Ngombe obat. Kuatir. Aku nggawa apa? Beli kita. Hus. Bel kita, ah, bel kita, iki cangkem. Mangkel aku. Ngombe iya ora. Apa aku golek Petro? Petro pokoke ora arep kena digoleki sapa-sapa. Petro takon ngaso. Aduh. Petro wis mule. Ngaso apa mule? Mule. Mule wong ngaso. Ngaso. Mulak-malik ora. Kene iki Petro. Ora iso. Nek ora iso tegese kowe mepalangi karo Antarjo. Ha wis genah aku malang kene iki kok. Anggap aku ora wani karo kowe. Lho, wani karo sing tak dene apa mojo? Ora minggat. Ora ngerti kridane Antarjo, sembur melonyo awakmu. Kowe lah kosek, sabar. Sabar, wah bahaya iki. Nek ora jaga jarak semene. Ora cuh ngono kena aku. Melonyo tenan. Ciloka aku. Ngopo mundur? Ayo ndelok jarak. Kowe nek ngidoni aku tenan. Aku iso melonyo tenan kowe putula. Aku mung wong biasa. Ning ngene, Jo. Iki wis dadi anteping tekadku. Aku tetep kudu mbelani Petro. Yen ngono kuwi wani karo Antarjo. Sing tau dene apamu? Maju mrene. Atau ora idu? Ora. Kok aku nek idu? Aku gelem maju ning ora idu. Ya ora. Nek idu gal aku ora. Mungkin nek idu adoh banget. Aku nek idu mak menodak. Arep ngopo kowe? Jo. Opo? Kowe ngerti ra aku anake sapa? Lho kowe iki anake Semar. Ha, pinter. Semar sapa? Semar kuwi radong kowe. Semar ki Sang Hyang Ismanto. Kok bandem rek ngapa e, Tru? Hah? Hah? Ana no? Ismaya. Hah?
Ismanto apa Ismoyo? Ismoyo. Ngoku warat lho. Bapak iki titisane sang Bang Ismoyo. Hmm? Kuwi kakangne Bathara Guru, Jo. Dadi bapak iki asline dosen. Panggilan. Ora ono Bathara dosen, goblok banget lho. Bapak iki kakane sang Hyang Guru. Ono terus kaya aku nek matur kamu lho nono. Oh iya. Bapak iki kakane Bathara Guru. Bapak iki dewa. Bapak iki kesektene asline ora ono sing ngimbangi. Ning bapak iki ora tau sombong. Bapak iki ora tau mbok. Bapak iki mung menggunakan ilmu padi. Tegese apa kuwi? Ilmu padi kuwi nggo nambani wong ngeleh. Ilmu padi ki semakin berisi semakin menunduk. Dadi bapak ki ora tau pamer apa-apa. Bapak sugih ora tau pamer, bapak dicoyo ora tau pamer. Ning kowe ngerti aja. Yen anake kaya Gareng Petro Bagong iki. Iki ya dikeki aji-aji Jaya Kawijayan. Ming melinge bapak. Gareng Petro Bagong kowe tak weni aji-aji iki ampuh kegilo-gilo. Ning aja tok gunake nek ora kepepet kudu gunake. Ha iki aku wis kepepet iki. Aku wis kepepet mergo aku kudu mbelani kakangku Petro karo aku wis ora iso ana dalan mlayu mergo aku wedi karo kowe. Mulane iki kepepet. Nek wis kepepet kaya ngene iki, aji-ajiku wajib tak tokke. Tak tokke, Jo. Ayo kaget tokno. Rekoso le nguwali talenan iki lho, Jo. Sing arep totok iki apa? Aji-aji jenenge Ancel Galeng. Petro iki arep semangkean apa-apa dibandem apa dibandem. Waduh, ngenengi bakul es. Mudhar. Ngenengi gelase. Hah? Dadi nek aku gelem ngatek aji Jaya Kawijayan iki nek mung kowe. Cil. Tangan kuwi samangen, Jo. Tamangen tangan kuwi samangen. Ki telapak aku ki nek saya abang, saya abang. Kowe sing ngeyel tak dumukke ning dadamu. Ora jemblong tekan geger, aja tundang Bagong. Wela. Ora wedi kowe. Gugu karo pede. Samangan iki telapan. Iki neng prapatan we geger wong sak jagat. Tangan kuwi tak acungke ngene iki abang. Nek ana montor ora mandeg mesti disemprit. Cah kae kesuwen ora rampung-rampung. Iya kok sik. Nyoba wae piye? Jajal wae piye? Oh, kuwi rungono keprake wis banter banget kuwi, Jo. Rungono. Iki nek nganti tak dumuke nang dadamu. Aji Sosro Wirayang paringane Sang Hyang Ismanto. Ora jugruk dada mojo tundang Bagong keparat kowe. Dare. Piye, Gong? Wah, meh putus asa aku. Gua putus asa, tak getak-getak ra wedi-wedi. Aku wis aja wedi, aja wedi, aja wedi. Tok kapake to lek tak apusi. Tok apusi piye? Aku anake Semar, Semar ki sang Hyang Ismanto. Ismoyo. Duling-eling to. Oh, tanggaku wis mantuk arep takon lunga kok. Mengkelingan kelingan terus e. Ismoyo, Ismoyo, pun mari ngaji-aji karo Bagong. Wis sawangen iki. Ngopo ngono kuwi? Dada, dada dengkulmu kuwi. Telapakanmu iki sawangen ntar, Jo. Nek nganti iki abang kena tamake gumung jugruk segara asat. Wuduh. Apa iya? Weh, kowe iki ra percaya, Tru. Telapakan siji iki tak tamake gunung iso jugruk. Oh, ato. Pek jugruk kabeh. Gunung kok suarane mak pek. Aku wis tak tes, Tru. Oh, iya to. Loro.
utamane trapaanku jugruk ngiwa jugruk nengen. Gunung endi kuwi? Gunung e bojoku. Oh setan ya ora. Ora ngrungokke tenanan kok. Montor saya pucet terus nyemplung anu ngeleng ya, Truk. Heeh. Tak uyuane aja. Men kaya jangkrik lho, ora mungkin kaya jangkrik. Eh, rampung. Urung e, Gong. Ngapa? Ayo sing joget-joget kae sapa kae? Endi ta? Oh, wong edan ana udu sing ngarepe kok. Oh, Patih Mandura. Heeh. Sapa Prauto? Praguta, Praguta. Nek kae ora ana welingan sapa-sapa, Truk. Nah, nyekel awake dhewe diajar wong loro. Diajar wong loro le. Anggro sesumbar kendo bumi kunjing kumalutuk kumalutuk kundur ketuk lumembak penyukan kumambang oh waduh lagu nomor dawing sinuwun Prabu Mandura bareng didhawuhi kon nyekel ponok. Aku kok malah geli dhewe. Patih kok kon nyekel ponok kawan. Wetro. Mripate dipendelekke ning ora jembar. Ae lho, jile mripate adimu kae sing kaya ceplokan ndok. Ae lho Bagong aku trening abang. Wile nyolong ngendi kuwi. Wah, ya arep dicekel kok malah polahe do lucu-lucu ta. Wah, lho iso cengeng sak bandem buat aku ora imu. Waduh digertak kaget aku. Wah, babe kaya batang. Waduh. Petro nggih. Meneng. Patih kok kakak. Bayo meneng. Oh, tapu isisan kowe. Ayo, cungar-cungir, ayo. Harga cuma nak kakak. Kang Gresing, wah, tapo tena. Doro Prakuto, yo. Tindak meriki, Dawisi lo Prabu Manduro, nyakal kowe. Kon nyekel kowe. Lah lepat kula napa? Ah, ora ngerti. Lubute apa? Salahe apa? Sing baku aku nyekel kowe. Ngopo to ning guyu niku mbok los? Mburimu nyekel linggis. Nek keproke aku ngrekoso. Nek iso mang cekel, carane sapi mang jagal riyen. Nek pun dijagal ajeng mang bodho ajeng mung bleh sak arep sampean. Mergo Petro niku menungso. Lho, wani ya aku. Lho sing tawe dene apa, Mbok? Cencang jenggot kroncak-kroncak ya. Yang lungeng kadung ampun. Tuhan.
Bagongko. Wonten timbalan. Oh, nak utus semua nyekel Petruk karo Bagong lah kok malah mundur. Piye kabare? Nyuwun pangapunten. Lajeng apa derajat ing Purakawan nanging pancen sekti kalintang jayaning perang. Nyatanipun kula dipun gulung kalian Petruk kandung bola kula semanggaken sinuwun. Wah, gugu karo pede. Manusmane jajalan te iblis lanat. Eh, Petruk kandung bola, kowe ngilani marang Nata Mantura Prabu Baladewa. Kowe ngias marang Nata Mantura Prabu Baladewa. Eh, ora minggat tak glendang nang golok jeblok wetengku barat. Wah, nek ra mlayu ngodar tenan aku. Sinuwun mandura duka yayasine be. Wis terus kandung bolong ora minggat. Sekono karo Ngamarta glandang nenggolo jeblok wetengmu. Terus tangane mak biar. Kaya nyekeli kembang api ae ora pangling Kyai Nenggolo. Mlayu sipat kuping. Wis mbuh bakul apa-apa tabrak kabeh. Iki nek ora mulih ning nggone bapak, Pak, ngaturake ketiwasan, Pak. Wah, kula semanggaken, Dak. Bagong. Aku kok yo lali nek nggawa adiku to yo. Lha kok mlayu bantrok banget. Monggo Bagong ae nek mlayu pupune gathuk. Suasane mak kok. Mati le. Oleh balik kesuwen Sinuwun Mandura wis gawa Nenggolo iki Bagong barang melu slira-slire nang kene nyus pecah sirahmu. Duh, Gong. Hah? Selamat tuh, eh? Aku mau cek ya. Wah. Mau cek? Awe asem awe. Aku sogah melu tron acara neng ngono kowe. Kowe iki nek ngejak wong iki kelingan. Rami cai Sinuwun Mandura Petruk rami gat klepat aku bingung aku Prabu Baladewa saya cedak ana tukang ojek langsung tak cengklak lari mas kono ya langsung gas weng aku nengok iwanengan kok rindih banget ta iki bol montere Yamaha 75 suarane tok le banter mlakune 20 nganti diselip Baladewa lho. Loh, Ndara Baladewa nyelip ojekmu. Ah, aku ora ngerti. Aku kurdung bagor e. Dadi kaya numpangke wedhus. Lakonan sune nek ngejawong ki kelingan truk. Ya lah yo ngapura karang yo. Wis yo mulih yo. Hah? Mulih. Mulih piye? Mulih lapor bapak nek ora entuk gawe. Terus mung perkara Baladewa nggawa Nenggolo, kowe wedi. Lah mestine wedi Nenggolo ki pusaka kadiwatan pusaka ampuh. Iki lho wong nek ora tau ndelok critane para ulama, critane para pinter. Pusaka ki ampuh saka karping sing gawe urip. Pusaka ana dayane saka kersane sing gawe urip. Kowe ngerti ra? Tau diceritani nang sekolahan ora? Apa kowe suwita ning gone Pak Kiai diceritani tau ora? Apapun sing dumadi nang donya iki ana ning dayane apa wae kuwi saka kersane sing kuwasa, saka kersane sing gawe urip. Contone nalika Nabi Musa doyak-oyak tentara arep dipateni jaman semana entuk firman saka Gusti Allah Musa tongkat kuwi sabetno laut merah disabetke dadi mbelah kuwi mergo saka kersane sing gawe urip iso lho truk Nenggolo kae kowe maju nemetuki Nenggolo terus Gusti sing akhire jagat Baladewa kok pakartine sak ngisore dramaan Baladewa pakartine elek Nenggolo ilang dayane cocoke kowe kowe ora apa-apa lho ora greleng ora saya mulih wae aku ora percaya cangkemmu ngayal wae lha nek pancen kowe wani maju aku ora nggong aku ora ana masalah ora Baladewa oh aku ora ana masalah ora Baladewa lha mau padu ning kedaton mau padu apa lho aku kan nantang
kowe iso nglangkai batange Petruk, kan ora muni batangku. Ha? Lah kok ndang ora nantang? Ha kan om layu. Kok saguh? Iya ya. Iya. Aku ndang ono masalah, sing ono masalah kowe aku jopo nek bolo diwene sumbar. Bagong ora bali. Jojo nenggala, ora mlayu aku. Langsung tak ungalke dadaku. Kowe golek aku ya, aku tak ngono. Nyong jojo nenggala. Ora muni Bagong. Sing diancam Petro kok. Petro iki kok aku. Aku. Ha kene. Ana tandangi. Engko nek Gusti wis njabut ampuhe Kyai Nenggala, ditamake kowe ora apa-apa. Aku ora percaya karo omonganmu. Kowe iki nek omong ngono kuwi nek aku ke taman mati tenan, kowe seneng-seneng. Truk, kowe iki kakang kowe kok aku seneng-seneng ki nalare piye to? Lah iso wae kowe seneng-seneng. Ora. Ning aku jaluk kowe aja mundur. Isih nang ana kowe mundur. Oke. Wis tak lakonane mati ya men. Ah ngono. Wong kowe urip mung daya awak bangplet cete kok. Ah iya. Esuk 2000 awan 2000 sore 2000. Sedina pirang-pirang 2000 minggu mbayar. Aku iki cidur e kredit. Angger-angger didit to ya wis men. Golek iki gaman. Oke. Manut apa aku? Manut kowe. Ya. Bendho. Kita jileke bakul degane ya sak karepmu. Kurang gayeng kita gitu, Gong. Wis iki wae gayeng ya. Gawane. Karo titip, Gong. Apa? Dompet kuwi iki nehno bojoku. Omong bojoku nek aku tolong dino ora bali, kok nyelamati tolong dino tekan 1000. Omong nek aku mati. Oke. Ngono kuwi lho. Ikhlas ro nyawane nglabi bapak. Yo. Karo anakku sing mbarep kae sarep lulus sekolah, sesuk nek butuh. Ragat dolno Tegal ngarep omah. Oke. Anu mobilku sing neng samping omah kae dolon sisan, Gong. Payu pira? Mesine ora ana. Lha pokoke sapa sing gelem nuku tuku? Oh iya. Lho kae kan ra ana bane mung ditumpangke watu to, Truk. Pokoke nek golek ragangan. Oh iya. Ya wis. Karo apa jenenge iki pitikku sing akeh banget petelur kae sing aku ternak kae dobani ya, Gong. Heeh. Kowe ya sok nilai to? Heeh. Berarti nek esuk esuk ning kandang pitik kan nilai ndok to? Lah iya. Duleki keok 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 are ngendok. Sesuk aku berarti ganti pekerjaanmu. Heeh. Dulekane ya. Oh, ono aja jempol. Mati pitike, ku jentik sing pas. Keok ngono. Nek ku jempol keok. Mudar, mbloke ra iso metu. Ya. Wis tak mangkat, Gong. Sik. Ana wis tak titipke. Heeh. Oma titipke sisan. Terus liyane? Wis. Sik, Truk, karo tak golek ya orang-orang ketok iki tiba ning pangkonku. Medeni. Heeh. Terus liyane? Ora. Engko nek kowe lali lho. Engko kowe mati lali ra weling apa-apa dadi memedi. Ora usah dipikir warna-warna. Ya. Sapa sing urup? Wis kabeh kok. Eh, deleng-eleng. Sapa? Bojomu? Titipi kowe sisan. Mbangane kliyo. Rondo ki ngrekoso lho, Dro. Kan tak openi ra masalah. Oh, ngerti aku ajine kowe seneng suwe to kowe. Ha to. Anakmu sing barep karo anakku. Oh, setan ya ora. Mulo kok rupane beda. Ae tok pek kae wis karo aku 3 sasi kok. Wis ben ra apa-apa aku sing ketoko komanan 6 sasi kok. Cah edan ora. Amot surung nonton, jauh ora timbang yen pono padha. Dirle. Wah, anu semalik jalan-jalan tebet jalan. Loh, loh, ini Petro kok gak mau bendoin oi. Eh, surasan dadak kok kan gunung tanpa gunung. Ayo, ini Petro kandrong bolong.
Iki Nenggolo iki pamunane satu sekti samake gunung jugruk skorasat. Iki Kiai Nenggolo pun saka Kadewanan. Wis kita nggo nyolong gori ping telu ra konangan. Iki apa kuwi sing apa mati dening aku. Kresna sinayang manggulung mintonaken mintonaken tiwikramaniro ong ong kang mitiran ning asto aneng asto jernyatanipun Petruk menika tasih pono kawan paduka piyambak. Menawi ngantos wonten murinanipun Kakang Semar sinten ingkang badhe kapitunan tan wandi namung para Pandhawa. Iki kula nyuwun pangapunten Yayi mboten saged amambengi kamurkanipun Kakang Prabu Mandura. Lajeng kepareng paduka sak mangke kados pundi kula aturi tanggel jawab nelampanipun Petruk kanthong bolong. Sakmenika ngaten kemawon. Menawi pustaka Jamus Lima Sada kaparingaken dhateng kula tumunten kula boyo montor Garindrawati. Mangke menawi negari Ndrawati sampun ketingal Padang, kula badhe ngunduraken pusaka. Sasampunipun kula ngunduraken pusaka, tumunten kula badhe ngupadi wonten pundi kendhangipun Petruk menapa tasih gesang menapa sampun pejah. Koko Prabu pangandika paduka menika saged ingkang rayu gemi. Menapa kula nate ujar lelamisan lan paduka Yai Prabu Darma Kusuma. Menawi tulo mekaten monggo pusaka kula aturi nampi. Nanging menawi negari Ndrawati sampun ketingal Padang, pusaka kula aturi ngunduraken lan paduka Kanjeng Koko Prabu kula aturi ngupaya wonten pundi dunungipun Petruk. Nok-nok ngestaken dawuh. Koko Prabu, nggih. Kula nyuwun pamit rumiyin. Lho, kok njaluk pamit dhisik? Tegese siadi ora ngantipun Kakang. Koko Prabu kula aturi lenggah wonten negari Ngamarta langkung rumiyin. Menawi kula menawi sampun mangke damel Padang negari Ndrawati, tumunten kula ngunduraken pusaka Koko Prabu kula kanthi kundur. Lah kok raya ora dat abene pendak-pendak pun Kakang sowan nang Praja Ngamarta mestipun Kakang nampa panembrama ingkang banget memalatse. Nanging lah kok ora kaya sagedhagan iki gligaping paningal para Pandhawa kadang-kadangku kaya sajak semu ora percaya marang sowaning pun Kakang. Yai Haji wonten menapa Werkudara eneng apa Dimas? Arjuna mara gage matur eneng apa? Koko Prabu Mandura eneng apa? Gusti Kresna. Kowe iki aja gawe bingung pun Kakang lho. Iki wonten menapa ora bola iki mau lagi wae kelakon-lakone. Si Adi matur sange Prabu Darma Kusuma yen tono Gara Ndrawati ketaman pegeblok bisane waluyane Rumata Majati yen to timbalan pustaka Jamus Lima Sada. Nganti pun Kakang geger karo Petruk, Petruk kena man Nenggala kendang Amrajundang. Pusaka mbok asta. Lah kok saiki bali meneh Nenggara Ngamarta iki karepmu piye? Oh ngaten to. Yo. Setyaki wonten timbalan. Iki tegese eneng surya kembar. Mboten ketinggal Koko Prabu. Ya wis, mengko tak rembuke. Yai Haji, kula wonten paring dawuh Werkudara. Apa? Wis ora usah dadak menggali sing werna-werna. Nadyan panyokra bawamu karawan pun Kakang, kuwi bebasan tumpuk undung nanging kabeh mau sirnakno saka lambe atining Si Adi. Yo. Perangan ingkang padha lenggah ning kene ora ana ingkang tak percaya kejaba amung siji ya kuwi kadhangku panengah Si Arjuna. Merga Kresna karo Janaka kuwi padha karo siji
nanging dadi loro, loro nanging manunggal. Yo. Janaka ya Kresna, Kresna ya Janaka, Arjuna. Wonten maring adhaw. Upama pun Kakang kuwi kembang si Adisarine pun Kakang geni si Adi urupe ora bakal dipisop, dipisake dening apa wae. Mengaten Koko Prabu. Wengakno permono jati. Ayo gage. Sawangan nganggo netra batin sing mboyong pustaka Jamus Lima Sada kuwi aku apa dudu Janaka? Boten nginten babar pisan menawi negari Ngamarta kelebetan telik Mangindrajala ingkang dusta pustaka Jamus Lima Sada. Koko Prabu, kados pundi lelampahan menika? Werkudara. Nggih. Mireng to, Yayi? Krungu. Wis. Yen siap dikrungu tegese iki dudu caping Kresna. Nanging ature adhimu Madukara. Yen to ingkang nggawa pustaka Jamus Lima Sada kuwi dudu pun Kakang. Nanging pancen ana menungsa ingkang mimba marana Tandrawati ingkang keduga nyidra pustaka Jamus Lima Sada. Werkudara. Werkudara winggo nutuk. Apa sing tak sawang ya kuwi sing tak percaya. Monggo sing tak sawang boyong wujuding pustaka Jamus Lima Sada. Wujute Kresna kakangku. Perkara kowe arep aling-aling nganggo capek Janaka mangsa borot. Yen kowe ora iso balekke pustaka Jamus Lima Sada, aja ngaku kadang tuane Werkudara. Pikir-pikir omongane Werkudara kuwi nadang wong mloho ning bener. Sing apa pustaka Jamus Lima Sada aku roh dhewe wujute Kresna arep kowe aling-aling nganggo jenenge Janaka. Dadak nganggo kembang lan sarine geni lan urupe ambel gedes. Sing nyolong pusaka kowe, baline ya saka kowe. Ora iso mbalekke pustaka Jamus Lima Sada. Padha karo kowe mbabar wirang Baladewa ning ngarepe kadang-kadangku Yai para Pandhawa. Ora sudi duwe kadang kaya kowe kuwi Kresna. Kados pundi? Setyaki, wonten dawuh. Mung kari kowe lho. Paringipun. Kowe ngunek-unekke sisan ora? Mboten, Kakang Prabu. Ayo to, mumpung ana kalodhangan. Mboten, panjenengan pundin kula. Setyaki tunggu nang negara Ngamarta. Mriki Arjuna wonten dawuh. Ayo melu pun Kakang. Pandhawa ingkang kurang tanggap marang sasmitaning Semar Badranaya. Aku ra wis matur bola-bali to, Semar kuwi samar. Semar kuwi ora iso digagapi penggalihe. Nangis ning ora sedih, guyu nanging ora bungah kuwi Semar. Nggih. Monggo Semar wis utusan Petruk mergo Semar weruh yen to negara Ngamarta ana mendung bakal dadi udan. Nanging Pandhawa ora tanggap, mendung wis dadi udan. Saiki mung kari nyuwun maapura marang karsaning Kakang Semar Badranaya lan Mastuti dawuh pengajane Kakang Semar, Koko Prabu kula dherekake. Ayo Arjuna.